Waru Dewa. Iya. Ning tekan kene lak unek-unekke. Tak unceki uripe. Terus mundur. Kowe lah pinter. Lho Dokter Andes e. Lah iya. Nemen karo insinyur kowe menang Dokter Andes. Ya padha sing ngomong sapa? Menang Dokter Andes. Padha. Wis kowe rasa omonganku pokoke butuhe ku kelakon dadi ratu. Terus iki piye? Nih aku manut karo kowe. Kabeh senopati Ngastina wis padha mundur. Terus Siwa Ngastina digoleki. Yo yo. Kula atus ini. Nyuwun sewu, Ger. Bubar mawon mboten kanten-kantenan negari Ngastina. Salang tunjang rebut ducung sami pados margining gesang. Inggih awet saking kridanipun Antasena kan menawi sanggen kula semanggaken, Ger. Lajen samangke atus pundi? Oh, mlajar mawon medal alun-alun pepengkeran. Sampun ngantos kadenangan dening menawi sanggen menapa dene Antasena. Mlajar dhateng pundi? Lah inggih menika ingin dadosaken bingung raos sing manipun mbok ping suka lima. Bawa Durna Ratri paring dawuh mlajar wonten pundi? Wonten dandang mangore kemawon nyuwun pambiyantunipun ing pikulan pun. Bathari Durga, Nger. Siwa Ngastina mlayu, Kang. Ayo aku ya weruh. Liwat alun-alun pepungkuran karo Begawan Durna mlayune. Iya. Lah terus piye? Lah aku manut kowe, Ngastina wis komplang ki piye? Ngastina wis ora ana ratune nek kowe arep duwe karep lungguh dampar ke Prabon Ngastina, ya saiki iki. Sing jarimu mung kepengin telung kedheping paningal mung ngrasake dadi ratu. Ora ngono to kowe? Iya. Lah saiki piye rasamu? Thank you.
Kapurpori sang merbengrat sahanan ingkang meringkan nang sihin tasin kang sawekung Bilaing awi kena mastu promo sidem awi kena mastu silat meribang jagat karono silan tondo kawisi saning bisono sono sinabung langa buat besta masa tantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulo tulat milap ting baratio winur sitong umpama pramnis koro karono giotim yang jaman burwo binar ditameng lalu tomang ketuk kapasan aning gubito tanpun renggeng pelambang matumpo-tumpo marama panggung panggung panggunggung sang Murwengkata sebebyar dumadining wayang Purwa balakaning kandha ninarik lututing basa dengeng kuna ngemusu rasa lan ninarasa ya karaos mulat jari rohang rasa wani ruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kanca jarweh musrin agup caing carito lo becewus gemelar joning pakeliran yaitu sejatin amriksani pagdaran dinggin Purwa Surya Candra Darum yang kartiko pinurubo kudrating kawoso sehari ratri hangi dari bawono Purwa tekeng duk sino gilir gemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkartu mangkar kaya siram bun kaya jawabating kerembia dadya padhanging kutu-kutu walang atoga buron wana miyang buron toya dadya branakan lan mawi jalan padhang tramangan sunari sang hyang rawi ing ngasa merbawani jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging hanggarane kukir abang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu sang hyang arka katon semebelak kanan kiring abang ismu jenar kapar bawasun dari sang hiwang basonto
dalam dua katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuing gunung-gunung melanda danu kasir yang prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanwa tawis dan usulah yang kau lodasi denir arsangu kaya bugo garap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukuni hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan Samarawangi Sang Hyang Arkasaya tangguh saya inggil katon narik jagat puskaton melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang samrubut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing kemadani kekuming praja ing astina ya ing Gajah Hoyo ya ing Liman Benawi ya ing Kuru Janggala apanata kenaro pambukaning kondo saratri mangke kula nunggal ngastina tumati saking kula pulo bebanjaran sing asapan toya Benawi tinampi ombak samudra brang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik samene kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya susuing peksilawit miang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir tanen tuwuhan ngerbuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi roning kelompok pratandha bumi subur pasinten mawur sajengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung bebanjengan hangarang sang langit linggak-linggok lampahing tuyang mijil saking sendang-sendang wening tirtane iline pinara-para prayune tinampi waduk bentung-bentung kinarya hangrene sawah nyang pategalaning loro kisma wekel panglaing tetane nebasan tan ana misal cengkang kang solo sadaya tinanduran tantu kang merakapi tandya Bathari Sri agelaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi padhegane nunggu kula wijeng ngrembiyung gogodhongane ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane pola kependhem pola kesimpar pola gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya pitiwen sangsang rembaga lamun siang agelar ing mangunan lamun mansi serap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi datang ana carane kandhang nganggo kancing palang lha tetepi saking tindak durjana cuti samya sayek seko kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari ngastina wana kengimbang ing gunung kanggo nyeksa mreh lestari runtumurun trah tumerah sadya dadi reguruganing lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jalma sampo sampet ing sesanggeman sepeng saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji jos mapan jati ing jejiban ing ngemri ditemah wujud manunggaling cipta rasa karsa babar karya kenging brasake negari ngastina lagu semono lagi ngancik marang jaman kencana panjang bunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusreng kanca praja lah sinten to wau ing asta pisaraning adil praja ing astina menang rucapna dosa namaning sang nata dosa raning 10 nama mestani jejuluk sanata prabu duryudana ya prabu suyudana ya prabu joko pitana ya jaya pitana ya gendari suta ya dasratmaja ya santri pamangsah ya kurawa indra ya sangkurupati ya sanata prabu gandarya nalindra guneng aguna tan ngendhap naning jalma luhur datan kulung kuli andhap lan kasoring sesami yen to ginunggal wraing jajahan luhuring keprabon sadalem mangke tenan pedhete pinunggal kang kawicarita risajaya sanata parang mesti nggil blatura tulenggah dampar kang pinalipit ing kencana pinatik sesutyana wretna lemek babut permadani sinebaran sari sari kongas ginandha widoli sajebat kasturi
Dina Sanggaring Prabyuda manggung tanggung Joko Paloro ingin sami ngampil upacaraning ing prabun banyak dalang sawunggaling katu asmi wanggo kang samya rukma kinabutan ari manyura kanan kiring kongas gandaning sanata pindho prayangan blabar dumugi ing pangorakan tembene kang pun ngosana sipat kamanungsane panjaluk sang Hyang Bathara Kuwera dewaning kesugihan ing Jawantah. Katingal hanggenggeng masih bareng para wadyabala. Iwa sanggyaning para kawula mbekambir mlebar yaya samudra datan po tepi. Miwas datan kantun anung-anung ketungguling praja ing Astina. Ingkang sampun kepareng nyerpepeh pindha soto metarangan. Suku janggut teken dodo. Mabukuh susilastawa. Menika to warnane. Sang Nindya Mantri mongko parsane praja adhedhalem ing para sejener Rekina Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Trigantal Pati Najan sampun kempung kira jambul wanen parandene pinatur ngasta badal wakring Sang Duminata krana nggih wasis menanata tata rakiting praja ing Astina. Patih Harya Sengkuni manggaraken nuju marang para praja ing Astina. Pandhita ing saka lima ya ing saka panca keparap dah nyewang Durna ya sangku Mbayana. Pandhita buntas kawis sithik paningarsa barang pangandikane dadi turta kasusring sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinutuk utung mila dadal mung kalamun dados guruning sangya para sata Kurawa. Begawan Durna mengerahkan senopati tetanggulan ing Kyoprojo ing Ngastina Nalindra ing Awangga Sang Adipati Basukarna ya Basusena ya Suryaputra mengerahkan kadang nata satra ing tirta Raden Harya Kartawarma ing wingking ngandher mlebar sanggan ingkang samya gantung pasisiran jejel riyel rapat pepet pipit prasasat atau pandengkul datan Pasala. Lampun kadang para sibo ngalun-alun hamdudak gendera rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayah ngemonti mongso labu baik ngemegara pindu jamur barat yang mongso rendeng tumbak ingan api ya jati ngarangi mongso ketiga barang diri katingal tidem bermanu madan yang pasiwa ke negari Ngastina nadian kegodongan kan ngubah samirono datal mampah dadak sakul yang mangki kawis tinggal bendi munya mangungkung Kajeno Bili Sanota samedara pangandikan dadi aku mangru jeneng pangandika Sanota Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan maneka warna peteng odyana miyang panjra sarwarama manik noro noro wakta noro
ana. Obro prabanya kang so mirat kenyaring teco leliwaran lir kilat sisiring dadet Om Wimbo kekondom re Maruto Maruto Mando Sabaran mangambar kumas kum Langlang gati nengkang awan sopo sopo Nikeng astino Samantoro tekeng Tegal Kurunaryo Yewo Kresno laku Sireng prasuramo Myangkan wacanaka Om Dulur Narada Yo Tegal wi luri melu karya Sang Bupati Sang Bupati Thank you.
Liwang sukmono madin luwih. Ono sasmintan ingsun jagat wasisaning Ubodoro. Paman. Paman loso jenar. Ayo ndadyake kagiat pangrenosi paman maniro biji wenten ngajengan maniro. Paman mati loso jenar. Kawula ana nun ngger anak Prabu. Sakalangkung gurawalan panampinipun ingkang abdi ngepatian. Sareng kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu Ngestina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manapi ndoron salomba pinanjering alun-alun. Kumitera caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebi saking raos kemarasan ngger wonten sabda pangandika paduka anak Prabu. Paman loso jenar nggih. Dadosaken bumbung raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana kadiparan anggere paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun mranata tata rakiting negari Ngastina paman menawi paduka anak Prabu ndang obat tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek seko kapti akarya luhuring nusa basa tuwi negari medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen lakri daning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok punca paduka anak Prabu ing bapa ing kematian remuk sumangga kasawurna putung sumangga kabandhem nongger ndadosaken bumbung raos sing manah ora liwat bakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna angger si paman lenggah kula nuk-nuk inggih sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi ing kepatihan namung drenan rak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ing ngabdi kunjuk ngersa paduka anak Prabu paman loso jenar nggih dadosaken bumbung raos sing manah kula paman mboten langkung kang kecakno anggen jengan dika lenggah bawa durna sarawu paduka bapa ing Sukalima ing putra ngaturaken karaharjan rawuh jengandika bapa ing Sukalima. Ah, gandhak mlegudung suwalu gembol, semorante, semorante hawela, hawela. Lha nuwun nggih, Nger. Tansah pinaringaning kawidadan ing sami kala suwanipun ingkang bapa ing Sukalima, manggya widodo suwan kula niskala. Durga mendhak kala sirna. Napa kemarang kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu Ngestina, Nger. Anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasek cakno anggen jengandi kula lenggah. Bapa Mremban turun ing Sukalima. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten Nengkari Ngestina ngger anak Prabu Duryudana. Gagang Prabu Karna ing Awangga. Sawetawis lenggah madaning Praja Ngestina. Ingkang rayi ngaturaken panakrami rawipun Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nok-nok nggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi saha asung mambakenipun Yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang raka ing Awangga. Namung kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasek cakno anggen jengan dika lenggah. Kawula nok-nok nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing ngroko ing Awangga Yayi Prabu Ngestina. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno ngira ngadhem ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Lho iki diwaji. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namung dene lan sak samripun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhawada Paduka. Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngestina. Ndak tumpu si adiatur bekti lawan pun Kakang. Ora liwat pangestu pun Kakang tampan ono. Kula pun dinggo jimat paribih. Dayan ono ing kasantosan. Lan pratatanan sanggar ingkang padha gantung sebo. Jenenging Sunadya. Biyawarake sarta hamba barake wigatining pasiwakan. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngestina. Paman Harya Sangkuni. Kula wonten dawuh nggih, Bodurna. Kula wonten timbalan, Ger. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nggih, wonten dawuh Yayi. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi. Piwah ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami. Mboten sabab sangking menapa.
dene dinten samangke ingkang putra ngawontenaken pasewakan ingkang benek kalana adat ingkang sampun badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken dhateng para sepuh wonten ing madyaning pawiwahan Datraya Negari Ngastina. Namung sadèrèngipun kula ambabaraken menawi dados wigatosipun mugi keparenga paduka para sepuh anglubirna si samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina. Dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jeng andika bawa menembang Durna Paman Harya tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nuwun sewu nggih nyawa-nyawa jimat kula. Sesembahan kula wonten ing Madyaprada Prapting Delahan. Nuwun mangapunten. Ngemuti bilih ingkang bapa menika gesang nyup dhateng Pada Paduka anak Prabu Ngastina. Mila menawi katimbalan sowan sampun ngantos ing wanci rina nadyan ing wanci ratri. Ingkang bapa ing kepatihan mboten badhe suwala. Estining manah namung tansah ngestu padha dawuh paduka anak Prabu Ngastina nggir, anak Prabu Duryudana. Mila gandheng ingkang bapa sampun keparang sowan wonten negari Ngastina dinten sak mangke cingak raos ing manah dene paduka nglempakaken sangganing para sepuh. Mongko menika sanes pasewakan agung wonten dawuh menapa keparang kula barana ingkang abdi ing kepatihan. Semantun ugi kula nggir keparang kula Pak nyuwun dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Tebih saking Sukalima kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng ing kajangka. Ing mengajeng mboten wonten sanes kejawi namung nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina, anak Prabu Duryudana. Yayi tumuntun ngababarna. Badhe wonten pangandikan menapa ing nedya kababaraken madyaning pasewakan keparang ing kula kaya ngawangga cemadhong dawuh. Kula dhengeng ngobari pepeteng hamba bathi ngarungkut pat penggari paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Endrah ingkang puspita rum. Kasiliring samirana mri. Om sekar kadung gandanya maweh raras retnaning griya Saguni. Kula wonten maring adawuh nggir. Baturna. Wonten dawuh nggir. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Iya wonten timbalan ing adawuh Yayi. Agen kula nglempahaken sangganing para sepuh madyaning Datraya Negari Ngastina dinten sak mangke. Mboten sanes kejawi namung agen kula sampun nampi nawala. Wonten nawala menika kakintun saking Atmaja kula inggih menika atmajanipun Yayi Janaka Panengah Madukara. Mboten saged kejawi namung anak kula pun wisanggeni. Bapa Durna, kula wonten timbalan Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh Yayi. Sareng kula buka wujuding nawala tumuntun kula surasa salebeting nawala. Mboten kinten babar pisan bile dinten samangke wisanggeni badhe sowan dhateng negari Ngastina.
ingkang wigatosipun badhe nyuwun negari Ngastina sak kukupan. Upami ingkang putra pun Duryudana boten saged maringaken negari menika sak kukupan wisanggene nyuwun sak sigar semangka. Dene wigatosipun wisanggene kepingin sanget ngraosaken dados nalindra wonten negari Ngastina. Paman wonten dawuh ngemuti bilih wisanggene menika nadyan lare wingi sonten wisanggene menika tasih mudha tumaruna nanging jagat menika ngantos kebrebegen dhateng kumandhangipun anak kula pun wisanggene nyata satunggiling nem-neman ingkang dibya Surasekti kalintang jayaning perang Turtawasis ing samubarang nglir mila mboten nama mokal nadyan ingkang putra menika nampi nawala jejering nawala menika kala wau namung saking wisanggeni ingkang menika anak kula piyambak nanging kuwatos sing manah mboten kados dinten sak mangke menika kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangke wisanggeni menika purun kurdo tan wurunga negari Ngastina badhe dados kukupanipun wisanggeni monggo wonten madyaning nawala dipun serap menawi ingkang putra ing Ngastina boten maringaken negari menika dhateng pun wisanggeni badhe dipun rebat sarana menapa kemawon badhe dipun ajangi dening pun wisanggeni mila paman kula kedah kados pundi nadyan kula menika tiyang sepuh nanging bloko suta menawi kula mireng dhateng pemandangipun wisanggeni manah menika miris kurang sampun marambah makaping-kaping Kurawa menika menawi Sulaya kaliyan anak-anak Pandhawa mboten saged unggul, mboten saged menang. Mila dinten samangke kula nyuwun ing pepredhekipun paman kula Sajenar Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kados pundi anggen kula badhe paring wangsulan dhateng anak kula pun wisanggeni. Anggenipun sampun adreng kepengin nyuwun negari Ngastina menika paman. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesemban kula. Wonten ing Madyapada prapting delahan. Kula nuwun sewu nggir. Menawi mekaten saenipun paduka anak Prabu maringaken negari menika dhateng pun wisanggeni. Sababipun menapa paduka paring dawuh mekaten? Jumbo kalian pengendika paduka, kula menika nadyan sampun kelathuk yuswa nanging menawi pepanggihan kalian lari menika nuwun sewu, manah kula menika kuwatir. Manah kula menika was-was. Krana panci leres lare menika dibya Surasekti kalintang jayaning perang. Sampun marambah mbah. Para Kurawa menika tanding kalian pun wisanggeni mboten nate saged unggul yudhanipun menawi ngantos sak mangke wisanggeni menika wantun damel peperangan wonten negari Ngastina krana paduka anggondeli negari menika. Kula nuwun sewu. Kula kinten Ngastina menika badhe dados karangabang. Krana kasektenipun wisanggeni menawi dulu mengatakan lajeng menapa ing kedah kula tindakaken ingkang kedah dipun tindakaken negari menika dipun paringaken dhateng pun wisanggeni pun menika tentrem ayem nggih pawon wonten dawuh menawi ngantos negari menika kula paringaken dhateng pun wisanggeni lajeng kula sakadang badhe mapan wonten pundi lah menika awratipun wonten mriki menika langkung-langkung menawi paduka purun maringaken negari menika dhateng pun wisanggeni kula nuwun sewu menapa mboten banger bacin asmanipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana ing atasipun paduka menika Nalindra ing sampun pinitados dening para kawula sak negari Ngastina wonten kraman ingkang wujud wisanggeni njaluk negara panjenengan paringaken nuwun sewu sedaya para kawula sami anyengguh yen to Nalindra Ngastina menika mboten saged kinarya pengayoman boten saged dipun dadosaken pengayoman tuwin pepayung kedhitik namung kalian lari alit kemawon paduka ngiklasaken negari menika dipun paringaken wisanggeni nanging upami boten mekaten upami paduka menika handadaki dhateng pengamukipun wisanggeni tan wurunga namung badhe kathah korban ingkang tuwuh saking kadang-kadang paduka piyambak inggih menika Sata Kurawa ingkang mbelani paduka anak Prabu Ngastina sak mangke ngaten kemawon nggih. Tumrap ingkang bapa ing kepatihan dipun petang. Sae ingkang pundi antawisipun paduka menika ngekai negari Ngastina kalian paduka menika maringaken negari Ngastina. Ngaten kemawon.
dasaripun panjenengan menika Nalindra ingkang menang nyekel purba wasisaning negari menika paduka. Mila kula semanggaken dhateng jengandika anak Prabu Ngastina. Nggih. Matur sembah nuwun. Bawaduna. Wonten dawuh, Ger. Menawi pangipun Bawaduna kados pundi? Oh, gandhok mlekuduk swaru gembal Sumaranti, Sumaranti hawala, hawala. Kula nuwun sewu menawi paduka ndangu babakan pamanggipun ing Bapak Soko 5, kula nuwun sewu lho, Ger. Mboten nama kula menika arep barbah pisang. Namun kula mboten benten kalian pemanggipun Adipati Haryo Sengkuni. Negari mereka dipun paringaken wisanggeni. Menapa kula ngekai negari mereka kanthi nglampahi peperangan. Menika langkung prayogi. Nanging nuwun sewu, menawi Adipati Haryo Sengkuni paring dawuh. Wonten kalih pilihan ing kedah panjenengan lampahi maringaken negari mereka, menapa ngekai negari mereka. Menawi tumrap kula kok saenipun dipun paringaken, Ger. Dasar panjenengan Bawaduna kados menapa? Menika ngaten. Jumbo kalian menapa panjenengan dawuhaken Wisanggeni menika mboten lare baen-baen. Wisanggeni menika mboten lae. Lare sesaminipun lare menika mboten. Nanging Wisanggeni menika pinunjuling apak-apak mbrojol ing ngarep atmajanipun Pandhawa ingkang digdaya sekti kalintang jayaning perang menika namung kalih. Inggih menika Wisanggeni kalian pun Antasena. Kamangka kamangka bocah loro menika ora tau pisah. Ora. Menawi Wisanggeni wonten Antasena tartemtu wonten. Lah menika lho, Ger. Pitanganipun ing Bapak Soko 5 kuwatos sing manah kula. Menawi Wisanggeni menika mangke sowan wonten negari Ngastina, mboten namung ijen nanging kalih Antasena. Lah, sapa ya ora cilaka wong-wong Ngastina. Inggih. Tak pikir-pikir napa sing mangendikake niku bener. Nggih, Dek Patih. Mergo anak-anak Pandhawa niku sono incane dhewe-dhewe. Oh, ngoten nggih. Nek Abimanyu karo Gatotkaca. Nek Semit anu Irawan karo Antarja. Niku wong-wong loro niku ora tau pisah. Padha tresna siji lan sijine. Abimanyu ora tau pisah karo Gatotkaca, Irawan ora tau pisah karo Antarja. Nek Wisanggeni nek ndi-ndi mesti karo Antasena. Wong kocluk mungsuh wong kocluk. Nggih. Ngoten nggih Kakang Duna. Nggih. Mula nek nganti mangke Wisanggeni sowan wonten negari Ngastina, mongkong nganti kadange sepo satru ing randu gumbala Antasena. Oh nuwun sewu Ger. Monggo-monggo sami pados kontrakan kemawon Ger. Liripun kados pundi? Tartemtu mboten ngantos sak suruping Surya, mboten ngantos telung kedheping paningal. Negari Ngastina tentu bedah. Wangsul dhateng pangwaosipun Wisanggeni lan Antasena. Nggih. Kula nuwun sewu, menapa mboten wonten pandangan saking paduka ngemotaken dhateng pun Wisanggeni. Bilih perkawis negari menika perkawisipun Pandhawa lan Kurawa. Benjang wonten lelampahan ingkang sinebut Bratayuda Jaya Binangun ingkang samangke kinarya tandha pungkasaning jaman Pandhawa lan Kurawa. Wangsulipun negari Ngastina, menapa paduka ingkang tansah ngekai negari Ngastina? Kula sampun atur nawula dhateng pun Wisanggeni. Babakan perkawis menika wontene wangsulanipun namung cekak. Cekak dados pundi? Bratayuda baritipun gege mancine digelak mangsane. Mboten perlu Pandhawa ingkang badhe ngajengi pupuh nanging cukup Wisanggeni sak kadang putra ingkang sagah damel srana pecahing para Kurawa. Ngaten menika Bama. Lah dalah apa ora nyemelangi kowe? Kowe lah bocah wingi sore kok omongane sak penake dhewe to Dipati? Nggih, Wisanggeni niku ya pancen kaya ngoten niku. Bocahe dugal kewarisan srogal-srogol ora ngerti tata krama ning pancen kendele kliwat saka ukuraning menungsa. Tur kondang nek Wisanggeni menika dipun ayomi dening Sang Hyang Bathara Wenang. Mula saya gembelo sirahe saya gleleng pacake. Ha nggih Dek Pati. Kula nuwun sewu lho Kakang Duna. Nadyan Mestina menika dipun lenggahi para senopati, para senopati, para sepuh-sepuh sing pancen dukdeng utawi Sekti Mandraguna. Nanging nuwun sewu nek mungsu Wisanggeni kentekan ngakal pun yakin kula mboten damel-damel. Kaya kula dhewe menika nadyan pangkate pate ning nek kon mungsuh Wisanggeni mikir ping 17. Mergi Wisanggeni menika pancen digdaya tenan. Pancen ya Sekti Mandraguna ning ewa semanten panjenengan mangparing igu pertikel. Pripun carane supaya kabeh wau iso mlaku aja nganti negara Ngastina bali orang pangwasaning Wisanggeni utawa Antasena. Saenipun mekaten, Ger. Menawi samangke Wisanggeni sowan wonten ing negari Ngastina
Seranganipun menawi Wisanggeni menika mangke dipun ajab peperangan mboten badhe saged ngalahaken dhateng pun Wisanggeni. Ning menawi Wisanggeni menika mangke sowan wonten negaring Gestina, tumuli dipun napus krama. Jaranipun kados pundi? Dipun paringi unjukan, dipun paringi daharan. Nanging dipun paringi wisa racun ingkang neniwasi. Menawi Wisanggeni samangke sampun darsa ngunjuk piyambakipun tentu pejah. Nun sewu ta. Nek gawe nek omongan niku gampang, ning limraktekke niku sing angel. Wisanggeni kene iki wong titis, Wisanggeni niku wong awas. Nek disuguhi umben karo Maeman mongko wis dinae racun, Wisanggeni ora bakal mangan, ora bakal ngombe, mergane ngerti niku nek enten racune. Nek nganti Wisanggeni ngerti mangan ngombene ana racune, dheweke malah ngamuk saya medeni pengamuk ing Wisanggeni sapa sing tanggung jawab. Oh iya ya. Angge. Nek gawe karti sampe kau sing pinter, nek gawe karti sampe kau jawaton ngendika lho kakang. Ngaten mawon, Kang. Wisanggeni itu mulu dipun paringi negari. Ning menika namung itok-itok. Mangke Wisanggeni menawi sampun lenggah dampar piyambakipun lena. Tumuli dipun angkah pejahipun saking wingking. Dipun suduk mawi keris, menapa dipun suduk mawi tombak. Tertentu Wisanggeni menika pejah. Nek ming perkara dipateni nganggo tombak, nganggo keris iki Wisanggeni wis mati biyen-biyen. Dheweke iki ora tedhas tombak, ora tedhas keris. Wah, ayo. Lah nggih ya sampeyan niku kok gawe akal. Kok ming waton omong lho. Nuwun sewu, saenipun mangke menawi Wisanggeni sampun lenggah dampar negari Ngastina. Sampun kajegipun, Ker. Lenggah dampar sak terusipun nggih mawon. Lho, njer kula kali sampeyan lunga golek kos-kosan. Sampeyan niku wong apa-apa salah, apa-apa salah. Nggih, kok pertikel ora tau cocok kok panjenengan niku sak penake dhewe. Gagang Prabu Karna. Wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh pangandika paduka Gagang Prabu Karna ing Awangga. Yayi. Menawi tumrap kula, menawi tumrap kula lho, panjenengan menika Nalendra, bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Nadyan mung sedumuk jembaring bathuk, nadyan mung sak nyari jembaring bumi. Ngastina menika dipun totoi mawi pecahing dada, muncrating ludira, oncating sukma. Beda menapa panjenengan dados Nalendra? Namun kalian bayi wingi sore kemawon panjenengan dadak ketarenan kan tiyang sepuh. Menawi cara kula ngeling semi, menawi panjenengan ajrih, kula mangking badhe ngajangi jembar anak kula Wisanggeni, Yai Prabu. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngrakin nawang sesangka. Nalindra mekmarwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wada. Kurdha kura rekagiri kiri. Ronang gono magawiyo gelari rawangwang. Ong didhemat dening pasewakan agung negari Ngastina nalika semanten omanter pangandharipun nata ing Awangga Sang Adipati Basukarna dinampi nata ing Ngastina Prabu Duryudana andadosaken radi nggadahi kapitadosan penggalipun nata ing Ngastina Prabu Duryudana parandire kendel datan mobah datan musik nglenggahi kanyun pinangka wardu kanut ujar meh ganten wadu jarang mengerjo nang udurung abang idu udurung nandi basaring pertolo kasaru geger njobo piak ngarso tangping muri kau sebalap pun amu apa tuh kang dadi tarunane orang macan suka orangnya gajah medon suka wandilan kejawi namung sewani pun Bambang Wisanggeni ing ngadelaken ing ngoroko Bambang Antaséna akarya cingak kang samya mulan mawon mbah mboro kawula iki kanca pihak pihak ana daya minggir njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan Sinong wati Sinong wati jagat kinari among Mbak lume mbak Ombak ing samudra
kanggeng awito dedenceng dencengan bung jagat diwa Bathara an paman Mloso Jenar kula wonten dawuh nggih mereka mboten pangling pisang geni kalian nonton sino sampun sowan pun tergaring estino iya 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 lah monggo inggal inggal toto kisah lirik pun meropo jadi patuku paring dabu mengatakan kulo nyawang lari menika kok manah kulo teratapan gir mboten jenak malah sak mangke kok monggo tumuli katimbalono kemawon menapa wigatosipun nggih paman lenggah sekeca nuning nggih ngestaken dawuh wisanggeni Padurarjo sak praptamu wisanggeni pangestune Siwa Ngastina slamet kaku wa aku ngaturake bertiku katur ya tak tampa ora liwat pangestu tampan ana ya ndak gegem dadiake jimat Antasena Padurarjo sak praptamu Ngastina iki apa cedhak wong asa-asa apa, Dik? Keraton kok teng krumpyang. Yo, pancen kaya mengkono Padurarjo sak praptamu. Pangestune Pak D slamet tek aku, Pak D. Aku ngaturke begitu katur ya, Pak D. Yo. Dak gegem dadi akeh jimat. Oh, nek tolake malah saya terus Antasena. Mula aja tolake. Genah kae nek dilokke malah dadi dadi umbul-umbul ke. Heeh, sajae. Padurarjo sak praptamu wis anggeni. Iya, pangestune Simbah Durna slamet tek aku. Aku ngaturake sembahku konjuk ya, Mbah. Oh iya ya tak tampa cah bagus. Ora liwat pangestune mbahmu tampan ana wis anggeni, tak kekem dadiake jimat. Simbah Durna ngaturke bekti katur. Oh, Antasena tak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana ya Antasena, tak gegem dadiake jimat. Wayah Mas katuran Karaharjan. Simbah Pati Sengkuni slamet tek aku, Mbah. Aku ngaturke begitu katur. Angger Antasena, ya Mbah, slamet tek aku. Aku ngaturke begitu katur ya, Mbah. Inggih, nggih, kula tampi. Dawah sami-sami dipun sekecakaken. Ora kurang kepenak praptaku Simbah Pati. Yo, Simbah Pati kok ya ora kurang kepenak praptaku. Wis anggene Padurarjo sak praptamu. Siwa Karna nyawangga slamet tek aku aturke begitu katur ya wa. Iya ya tak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana, tak gegem dadiake jimat. Antasena Padurarjo, ya slamet Pak Di. Aku aturke begitu katur ya Pak Di. Iya, ya tak tampa. Pangestuku tampan ana, tak gegem dadiake jimat. Wis anggeni. Apa wa? Gawe kaget penggali wong tuamu. Ana wigati apa marang kaki matura ingkang terwaca? Wis dikeparengake matur. Yo, wis tak keparengake. Yo, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ing sepisan aku ngaturake bektiku kunjuk ngersaning Siwa Duryudana ndungkap angka loro. Yo. Aku nyuwun pirsa karo Siwa Duryudana. Nyuwun pirsa bab apa? Apa Siwa wis nampa nawala saka aku? Wis. Wis tak tampa nawala saka anakku lanang Dresila Geni. Wis nyurasa isining nawala? Yo, wis tak surasa isining nawala. Lah, yen ngono aku nyuwun wangsulaning Siwa Duryudana. Aku njaluk wangsulaning Siwa Ngastina babakan nawala ingkang sembok surasa mau piye munggo pangandikaning Siwa Ngastina. Bisa ngene, ana paran. Sadurunge aku menehi wangsulan karo sira bocah bagus moro kage. Wangsul ana dhisik pitakone wakmu Ngastina. Siwa arep paring dawuh apa? Nggir. Apa sababe dene jeneng sira? Sarta apa sababe lan dasare dene sira njaluk negara Ngastina. Sepisan pancen iki negarane wong tuaku. Lan aku duwe niat kepengin dadi ratu nang negara Ngastina. Yo. Merga ngene lho, wa. Pirang-pirang putra Pandhawa kuwi wis padha ngrasake dadi ratu, kaya ta? Kakang Abimanyu ya wis tau tate dadi ratu. Kakang Garukaca dasare ya pancen ratu. Kakang Antarja ya tau tate dadi ratu ora ketang kudu dibantu karo Kakang Abimanyu. Yo. Peranganing para putra-putra Pandhawa kabeh padha ngrasake dadi ratu. Lah aku iki ya anak Pandhawa, anake Bapak Janaka.
aku dhewe karo Kakang Antasena sing durung iso ngrasake dadi ratu. Arep aku tau tatu nanti karo Kakang Antasena nek ora tau gelem dadi ratu mergo dheweke rumangsani ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Mula Kakang Antasena tumuli mopo ora kepengin dadi ratu. Yo. Ning jebul rasaku karo rasane Kakang Antasena iki beda. Nek Kakang Antasena rasane kepengin dadi ora kepengin dadi ratu, nek aku kok ora ketang mung telung kedheping paningal. Ora ketang mung sedhela, aku kok kepengin ngrasake dadi ratu. Lah, gandeng aku kuwi ora duwe negara, aku kuwi ora duwe papan. Mula aku pengen dadi ratu ana ing negara kagungane wong tuaku. Sik. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Ngestina iki tok anggep darbeke wong tuamu dasarmu apa? Kowe iku nek tak critani malah isin lho. Kowe iku nek tak critani malah isin, wis wis dadak tok takokke saiki aku mung kepengin ngestina iki tok paringake apa ora. Nek tok paringake matur nuwun, nek ora tak dawuhi utawa tak suwun jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Wis anggere nadyan ming wong loro karo Kakang Antasena, aku keduga lan ora wedi mbedah negara Ngastina. Bagus, ngono kuwi wis rasa dadakku ki ana omong ni. Gahli ngrungokke. Wis terus wae dikekeke wenehke apa ora? Nek diwenehke matur nuwun ora rasa wedi. Alah dene kowe nggawa aku Dokter Andes Antasena. Iya. Dokter Andes. Heeh, oh, mula kowe iki ya pangkate insinyur rasa dadak kok kian pertengsing. Terus apa perlune? Ora usah wedi karo sing dolong gane ngene iki, rasa wedi aku ora wedi karo sing dolong gane ngene iki. Iya iya iya. Aduh kok gembrabyas ya aku. Kakang Durna pripun? Wah, nek cara kula diwenehke mawon, diwenehke mawon. Antasena nek pun ngenten iki mbebayani lho Dipate, ya ngger ya. Heeh. Oh. Tenan niku kula. Nuwun sewu nggih. Antasena menawi sampun ngenten menika kedhaipun panjenengan menggalih ing langkung lebet. Mergi lare-lare menika menawi sampun ngamuk. Nuwun sewu kula piyambak mboten badhe tumut-tumut berkawis menika. Lho, kok ora melu-melu piye, Mbak? Lho, aku ora melu-melu kok Antasena. Monggo sing tak injim kowe. Hus. Kok sing diincim aku iki apa perlune? Aku apane? Wong aku ora ngerti apa-apa. Negara iki darpe anak Prabu Duryudana. Aku iki mung punggawa. Punggawane rak sampeyan kuwi mlebu punggawa Ngastina. Mestine negara Ngastina iki tak jaluk, sampeyan ya melu ora nrimake. Ah, sing kandha sapa trima wae. Mbak ni lara awake nggih sik mati nggih. Nggih. Ngrekoso malah. Wis, Pakde, paringa dawuh. Aku mung pengen ngerti. Kena ngopo sing tok ancam dat lenggah dampar ning Ngastina. Kowe kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Apa? Sampeyan iki mung ratu wakil. Iya apa ora? Sampeyan iki mung ratu wakil. Negara Ngastina iki darpek ing para pundhenku Pandhawa. Ngastina iki darpek ing pundhenku Pandhawa. Merga iki tinggalan ning swargi mbahku ya kuwi Eyang Pandhu Dewayana. Nalika semana apa to sebab kok sampeyan sing dadi ratu merga wong tuamu ya kuwi Eyang Destarata sajake ibarate ngemut gula krasa legi moh lepeh. Ngastina ora dibalekke marang para Pandhawa ning diwenehke marang majaning Pambayun ya kuwi Raden Kurupati. Raden Kurupati kuwi sampeyan kuwi terus saiki slegrang-slegrang nyam kamuken kendangan dengkul sila tumpang ngeceh-ceh bondo negara sing jane dudu hakmu. Iya ora? Mula sampeyan ki ratu wakil. Dadi nek aku ki njaluk negara Ngastina kuwi sak trepe wong aku ki anak Pandhawa, aku duwe hak tumrap negara Ngastina. Kok dadak takon perkara kuwi lho, mangane kowe kewirangan. Duh insinyur disepeleke. Mbah-mbahan pripun? Amangga kloso bantal digulungi. Kisah saking mriki kemawon, Ger, malah nyemelangi. Yo. Iya piye? Aku njaluk inah. Si wong Ngastina njaluk wektu. Yo. Njaluk wektu pirang dina, pirang sasi? Ning aku pegah nek tibane taun. Njaluk wektu piye? Njaluk wektu tak wenehi wangsulan kelawan kowe. Saura-urane. Wektu sawetara tak gone mikir. Aja gelem nih, kok lunak banget to. Njaluk saiki ya saiki aja dinehi wektu. Nek dinehi wektu ngerti ora? Wong Ngastina iki licik-licik. Terutama sing dodhok ning sore si wong Ngastina kae. Kae wonge licik banget nek nganti kowe dihapus krama, dihapusi malah ngrekoso ora iso dadi ratu. Ngono ya Kakang. Oh ya, ya wis. Manut karo kakangku Antasena, entuk ya saiki, ora entuk ya saiki. Nek saiki entuk matur nuwun, nek ora piye Kang? Ngamuk. Ngamuk. Jalan wis anggene. Lho, iki si wong ngawong, Nggo. Yo. Aku wong tuamu ngawong, Nggo. Lah kok dadi jumeneng ngene ngarepe wis anggene. Gandeng Ayu Prabu Ngastina ingkang tak anggap bingung, bingleng penggalihe mergo ora iso mutusi marang lelakon iki aku yang bakal mutusi. Lho.
si wong Amangga sing mutusi. Iya. Dasar para nyata. Walah dalah. Kakang Antasena. Piye? Sing mutusi Senopati Ngastina. Mundur. Mundur piye? Tak wangsulane. Lho kok kowe sing mangsuli? Senopatimu sapa? Kakang Antasena. Senopati mungsuh Senopati. Kowe juragan ngasu. Iya. Maju kene. Iya. Aduh aduh Antasena sikil-sikil. Iya iya. Mengatur kok ngidak sikil. Ora sengaja kok sikil-sikil apa? Krunguku kikil-kikil-kikil. Pak Dikarno. Iya Antasena lho, wis sanggene gedine ning mburi. Sing dadi Senopati wis sanggene aku. Mula nek Pak Dikarno ngaku Senopatine wong Ngastina, aku ya ngaku Senopatine Wisanggeni. Kersane Pak Dewi. Karepku aku bakal ngukuhi negara Ngastina. Nek ngono wis tok antepi tok kukuhi. Iya, iki dadine perang. Nadyan perang aku ora wedi. Nek pancen ora wedi perang ora ning papan moneter kadigdayan. Sisan gawe tak jajal kaya wong kekuatane Senopati Ngastina. Wah, keparat. Ucapmu kemewat lur gemjimat. Gleleng pancamu gembelo sinamu. Wong tuamu wae wedi karo aku lah kok kowe delangap-delangap kantor bisa muwus. Wong tuaku di karo Pak Di sangarepe ning Antasena iki ora tau sing tak wedeni. Metu jowo oleh papan sing jembar. Wah, ora minggat glandang ning aku mari. Kok dadi kaya ngene kahanane ya Kakang. Antasena pancen wis diniati mbantu karo adine. Ah, gantek mlegucuk suwaru gembol, sumarante, sumarante. Urung ora urung bakal nyawang tibaning korban ingkang akeh dimate. Nggih, Kakang Pramban Durna, nggih. Tumrap kula perkara niki mboten sah dipetung-petung malih pun diniati maju wonten peperangan ya kudu diniati. Bu Durna. Mboten ndak mongkel. Sampun antos negaken dhateng negari Ngastina. Kula dremut panjenengan mukti inggih krana negari Ngastina. Panjenengan saged keceh Borono picis inggih saking negari Ngastina. Mila sampun ngantos panjenengan nyupekaken dhateng Ngastina ingkang paring kanikmatan dhateng Bapa Durna. Oh inggih, inggih. Ngestaken dawuh, Ger. Kula wis sampun paduka dawaken badhe kula candhika jimat lan tansah mastuti dhateng sabdatama paduka anak Prabu Ngastina. Paman Hari Sengkuni, wonten timbalan ketapno sanggaring Prawadya Bala. Suwatu sak mangke Toto-toto sama itu yang gati sawi ke diri anambak lampah yang bisa ngeri lanon toseno kalau nonton ngista akan daun parmat dalam pasilan sehingga hati-hati aja punya bucah cilik karena kemarmu muntun timbalan udah nunggu kamu desi pengsun kundur ke datun kalau nonton nun mamit mat dalam pasilan sehingga hati-hati aja punya bucah cilik di mas karena kemarmu kok ya wisurah unuh daun maneh puno gati yang menanggilan sana tuh asuk kundur ke datun jeluk cangking gambar kencorong nampit gambaran gading kadhara ing sanggaring perumban cedhi manggung ketanggung Joko Maloro ing sami ngampil pacaraning keprabun kawis ningal saking mandra tindak nyosri Nararata lamun katinon saking mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane
Pacarian putra lamun kawekasan. Ya kami sanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto. Oh. Wisanggeni maya Wisnu Pratinto. Oh. Kakang Antasena? Piye? Iki wis dadi tenan. Mergo Kakang Antasena wis wani nampa penantanging si wong awangga. Kabeh mau tak lakoni mergo aku ngewangi karo kowe kok ni. Nek aku ora ngewangi karo kowe, ora kepengin penjangkamu kuwi ora mung tandhep tekan pengangen-angen ning kababar dadi kasunyatan. Ora bakal aku wani karo si wong awangga mergo iki pepunden. Iya, Kakang Antasena. Ho. Terus iki piye? Wis berasa melu-melu perkara iki. Kowe ngaso sing kepenak. Kowe golek papan sing nyup ngudak ireng awakmu. Terus Kurawa? Aku sing mapake. Mengi jen, aja ngias karo aku. Aja ngembuke watu ngatoske banyu. Sing dadi nyatane. Ya aku memang ndutung muga-muga Kakang Antasena iso menang mungsu Kurawa. Yen iso menang aku lakon nunggu dampar ke Prabon Ngastina. Yo. Pamujimu tak jaluk yo ni. Yo Kakang sing ati-ati. Yo. Tuti lamun gak tututan lamun mangsa prawirotik toyo prawirotik toyo ngong ronangkono magawiyo kelari rawang bang ngong ora pangling konto seno oo Padhi Surtayu iya. Ana apa Pakde kok gelar papan para sata Kurawa? Golek menyang ndi dunung Wisanggeni. Nek wis ketemu Wisanggeni bakal tak rangket, tak bondo, tani tak krincung sikile. Talebok ning Pakunjaran. Iki ra mesti perkara nggone si wong awangga nantang karo aku ning Datuloyo. Mergo aku sagu dadi senopati ning Wisanggeni, ra ngono to? Ya, dasar pura nyata. Kejaba saka kuwi kowe barang bakal tak bondo, tani tak krincung sikilmu, Antasena. De. Aku menungso. Sing jeneng kewan kae arep dibelewi dadak dijagal, sapi kae dadak dimbruk isik. Carane kebo sapi aku jagalan dhisik, nek aku iso mbok kalahke, aku tok pateni aku manut. Ning kosok bali nek sampeyan ora iso ngalahke Antasena, oh tak gawe Karang Abang negara Ngastina. Ing. Mangga kurto sruma panggah wagut katinya mawuk yat. Ira wang-wang. Oh. Wani nantang karo wong tuwa. Sing tak wedeni ampamu ora minggah karo aku tebak darapuning marganing patimu sing olehna prating lalis Pakde Surtayu. Thank you.
bur gadang ora. No. Ayo, golek gaman sing ampuh, Dik. Sirahmu. Ayo Pak Di. Durung babak kulitmu mau mundur, ora kurang cangkem mati. Ayo matmu satro sindramu. Kuat kena sedaya kang. Oh. Cina. Iya. Pak Didurmo gajar ngopo? Ngelabrak kowe, bondo tanganmu nglincung cikilmu. Lebu wicangkene lebokke paku jalan, wani njaluk negala Ngedina. Rasaku ki ana omong. Nang kene ditemtokke kowe paku sing tekani pati. Ayo. Ungake dadane Antasena. Jebol dadamu. Yo, tibakno. Iya. Mati kowe. Piye Kartomarmo? Kula sampun mun matur pungsal wangsul. Nek mungsuh Antasena ngibarate Kurawa ning Ngoyai Segoro. Mboten ajeng semenang kali Antasena. Kalah. Iye, kawon, Pak. Nek kalah mundur, iye, kula semanggaken. Wah. Sing maju dudu wisang dene ning bener wisang ning gawa Antasena. Nyatane ming ijen wis ngobrak-abrik Kurawa. Sedaya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kanten. Kula semanggaken, Pak. Surtayu, iye. Kalah karo Antasena, kawon, Pak. Lu semanggakan orang gawe gaman, wah nanti gawe gaman tetap kalah karo Antasena, bocah peng pengantre kalah kalah mantek-mantekan kok kaya babak lemu babak bunda sok kaya banget Antasena ngawul le pulang. Oh ngawul ngawul lu diantem bles ngono terus candak sila kula lu diantem gon cangkem dul tak kira nek pijan bola bali moncot nih man. Ayo kaya kemu getih ngono kok lambemu. Nggih. Bareng kula nglikal candak sila kula cek bleseke masek duante sak kayange jis. Lah itu kan gen gamelan, Man. Oh. Kontal. Terus ajeng mundul. Kowe iki pakne gedhe Antasena iki padha karo anakmu kok. Kalah ki nek cara aku wisin. Oh, kula kok biasa. Ngopo ndak izin nyatane kalah kok. Kalah kok digawe menang niku malah nglekoco kulang-kulang jane malah tekan ning pati malah us. Lai cowlip, mbak men disin-isin para kaulo sak ngestino cincin-cincin, mbak pengen cincin mbak cincin-cincin kok kan maju, ngarep pecasi lai kaya sampean barang niku sana yang ngomong cok kulau maju, apa sampean lo tak dulu saat ini maju niku sampean kaya ngopo nih maju lo tak dulu sekali-sekali pengalep niku rame kan cangkem man cuman duwe pangkat, cuman duwe dilajat terus kulau belang, akhirnya kis yang dobonya kono mengbaikan cangkem aku gilek mungi, lulusan nang pelangan ki nang ngolek lan ana anak. Anane pelang. Mbok jajal maju lo tak delok. Wis arek nek cimpuni pelang kulo tak delok kaya ngopo. Kula mengki comong. Ijin kula. Mun patih kondang kok mengakon-akon terus mengutas-utusan. Kula tau wani maju dhewe jajal sampean mbahne, kula lak ming pakdene. Nek wong tuwa niku kudu menang kalau bocah, sampean niku mbahne, kula tak delok sampean iso menang kalau Antasena apa. Lah kula tak weluh. Ni, Gus. Malah ketap-ketip
Lajak dipikir wong pelang lajak bikin menang kalah. Menang kalah ini gumantung oleh budidaya. Anak calon kula izin. Ini ya dong lasan dikabeh. Pancen bener sekuning ini ngomong ngancok. Nekon maju lawani. Ajeng nopo? Indah le linggo kami. Tapi lo nek ajeng maju. Kowe arep weruh lek ku perang. Nggih. Yakin? Yakin. Nek aku iso menang Rontosina. Tau bayi apa? Kulo tembah selawe tahun man. Kulo liwat ngalap sampean laku dodok nyembah ping 17. Menang Rontosina. Yakin nih sejane bumi langit. Iya raming contonge bocah lho. Ning omongane wong tuwa. Omongane wong tuwa. Rontosina mungsuhmu mbah mule. Kok kesusu-susu warna itu mbah? Nah nanti-nanti yang ingin nanggainya ini kok kaya raine kok kaya pasuryani kok kaya abang kaya nesu nesuruh aku apa? Orang nesuruh kowe timbang cilaka apa? Dan nesuruh siapa? Nesuruh Dermagati dunek apa rupak di Dermagati? Aku dunek-unek kan tak amek kurang golek aku ini kawiannya ndawi kurawa kok aru Dermagati dunek ke wong gerang isane ming kakean cangkem. Ya bener kok, sing bener Pak Di Turmogati. Lha gak kowe kok malah koncone Pak Di Turmogati. Ayo tenang kok sampean iku sak suwene iki kok ora tau wani gelut lho anane ming ngakon-akon tok ming dawu-dawu tok. Wes sekali-kali sengguni gelut yo jajal. Karo aku wis sing bayi wingi sore. Bayi wingi sore ning ampuh e. Bayi wingi sore ning digdaya iki jajal sik. Ayo jajal piye? Tak bebaske wis sampean ngantem nganggo apa-apa entuk. Gowo gaman entuk, gowo tumbak entuk, gowo godho entuk, gowo keris entuk. Gowo condroso entuk, bebas. Nek nganti iso gawe babak kulite Antasena, aku meguru karo kowe selawe taun. Berarti saya ketahun. Lho. Sing selawe Dermagati sing selawe kowe. Aku disembah wong loro suwene saya ketahun. Manut ning waton sampean gelem karo aku. Ah, ora. Mangane ngrekoso. Ah, terus ngopo iki? Anu wae, aku njaluk tulung. Tulung piye? Mbahmu iki umbulno ning pasna cengeli Dermagati kae. Jelokane rasaku kok kaya lara-lara ngono heeh ning aja tibake liyane Li Antasena ora paske Pak Diturukati paske Pak Demu Diturukati ora. Padake wong picak lumangjane aku lawel lu glenak-glenik pidak jempol kali wanto cino panjul ngerti-ngerti cengkuni mumbel jual banget lep ni bokoknya watu haha pedok ke bendo pecah silamu menang cah nom le modal-modal buk men. Dik Pate. Dik Cuni. Aduh. Aduh. Dadi sirahe Dermagati kok atos kaya wesi. Iki napa sampeyan? Nih, lirikane niku ya males lara wirang Dermagati. Ning kok jebul malah keloro-loro. Sampeyan niku senengane wong tuwa kok arep males karo bocah. Bocah iki nek ana jenenge wae mboten sadi gagas. Nggih ning kula kewirangan kali Dermagati. Mboten sadi petong, mboten sadi petong. Nuwun sewu Kakang Perban. Nggih pripun Dik Pate? Pripun iki Antasena ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Piyambakipun dados senopatinipun wisanggeni. Kula nyuwun tulung kalian Kakang Pramban Duna supados saged nyirep dhateng kamurkanipun Antasena. Ah, Antasena. Antasena. Kowe wani ngobrak-abrik barisaning para Sata Kurawa. Kena, kena kowe gepelo sirahmu gleleng pacakmu. Ning kowe kuat nadai Kyai Sunda maneh aku meguru selawet taun karo kowe Antasena. Durna ino panalingan lumajaring ratri
Lineng gak canggani lo kapisanan. Ong aneng perang Bratayuda. Kena selalu gimbal mencar-mencar dut neng dungkul wana dadjala salah sati wana bocah kok ngelelengi kaya wana neng nak ketemu karo Begawan Durna kaya ketemu karo mungsomu apa mbak anggap aku mbakmu kaya wana sahur dan telur sahur ban ayo iki apa sing tak jekel wila nyekel pusaka mbak bener pusaka ku apa warani yai cundo manik neng jane kuwi duduk pusakamu loh ngawur gawar ngawur iki pusaka ku sing kondo sopo wih pusakane mbah putri mbah putri siapa? Mbah Putri iki jane ora wujud kudho nanging kuwi wujud widodari. Ya. Betari Wilutama titip pusaka Kyai Cundho Manik iki pusakane Mbah Putri sing diparingke karo kowe. Terus tok nggo tok gunake tok nggo semungah sesungaran pendhak wong arep tok pateni nganggo Cundho Manik, pendhak wong arep tok pateni nganggo Cundho Manik. Ya bener. Cundho Manik iki pusaka ampuh tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ning kowe tak critani. Pusaka iki nek ora diudani karo sing gawe urip, ora bakal ana dayane apa-apa. Ah, sing kandha sapa? Pusaka iki manut karo sing duwe, manut karo sing nyekel. Sing kandha sapa? Ora mesti. Kok ora mesti? Iki nek jenenge kowe ora tau ulah agama iki kaya ngene iki. Loh, aku mendhita kok nek ora tau ulah agama. Biyen jaman semono ana critane wong sing padha nganut agamaning Gusti ingkang pungkasan. Tau ana crita sampeyan ngerti urung tau ana wong crita, wong tuwa, piyai sepuh ulah agama ngendikake yen to Nabi Musa ngebuke tongkate ning segara abang utawa laut merah iso belah dadi loro. Aku tau ngerti. Kae mergo entuk firmaning sing gawe urip utawa firmaning Gusti. Mula tongkate dadi ampuh. Ning ya mimpisan kuwi mergo entuk firmaning sing gawe urip mula apa-apa sing ning jagat iki nek entuk keparenging sing gawe urip mesti dadi ampuh, mesti dadi sekti, mesti dadi ana dayane. Ning nek sing gawe urip ora kep ngeparengake kuwi duwe kekuatan apa-apa arepa Cundho Manik ndase kaya manuk. Kaya nganggo cucuk ngono kuwi tok tamakke utawa jeneng nganti aku mati aku menggulu karo kowe. Jajal apa? Ning kosok baline nek ora temu meneng awakku ana bendera tak ajiar tak uwek-uwek raine. Ya ora nganggo duwek-uwek. Diajar wae kok ya. Ayo coba piye? Dibuktekne nek pusaka kuwi gumantung marang panguasane Gusti. Pusaka, menungsa, apa sing kumlip ning jagat iki kabeh semendi marang panguasane Gusti. Percaya karo aku. Lho, selagi ning menungsa sing iso omong, iso meluh, iso kumrimbyah tangane, iso njangkah iki sikil. Wah, digdayane liwat ukur. Derajate dhuwur. Bondo donyane akeh. Ini nek Gusti ngparengake mati, mati. Orang dikit kekuatan apa-apa. Bondo dunia orang yang dikusangu, jajat pangkat orang iso dikunyur ngapur warung sana yang jika wirip. Ya. Ayo. Ayo jajal bapak. Ini jajal nyok, tak tamak. Nyok guys. Gon weteng ya kena, gon dodo ya kena. Ini nganti aku mati, aku nyembah karo kowe, sak pusaka kamu tak sembah. Mula jok gampang, geleleng nek di pusaka ampu. Nek Gusti orang ngeparangkir nanti kekuatan, orang ngeparangkir kekuatan apa-apa. Mula, kabeh gumantung karo Gusti. Ini nek gue percaya karo kekuatan ini ngiki, kowe menduakan Gusti kuwi elek. Kok mi watuk? Ha iya, mulane apa-apa iki nganggo dipetung ora sak penake dhewe. Saiki ngene, aku gelem mundur ning kowe iso mbatang cangkrimanku. Cangkrimanmu apa? Isin tak gegemi apa? Asta Cembala. Asta kuwi tangan Cembala driji. Nek tak gegem ngene iki tibane nendi? Sakarepmu ngono dibake. Yo tambah ngono. Lho kok nangis? Dicucuk bathuk kula kali Antasena. Mergane kula niku ya piye to ya pendhita pengen kok mendunek nek Antasena kok iso ceplake ora iso omongan to. Ngaten nggih. Nggih. Pusaka Cundho Manik kula atongake nek Antasena ora wedi blas. Pusaka iki ana dayane nek entuk keparingi Gusti nek Gusti ora ngparingake ana dayane ya ming wujud wesi ora ana dayane. Ayo tibakno nang dadane Antasena. Ning nganti aku cilik loro gedhe tani pati meguru karo kowe 20 taun. Di ngoten niku ceplake kaya dikunci cangkem kula. Mbok digoleki grendele. Grendele. Nari ora grendel. Kaki grendel. Nek cepet ra yo grendel. Nggih kula ngertos terus. Terus ada sira ngathoki tangane iso batang cangkriman iki aku meguru karo kowe Begawan Durna. Kula batang cangkrimane, tangane dicongki ngenten. Muni pripun? Iki mu jenenge apa? Kula muni Asta Cembala. Asta tangan Cembala diji. Tibane nendi? Antas sira muni. Kula manut, manut sakarepmu. Duwes. Teng bathuk kula. Oh, dadi Antas sira wing ngatung ngenten iki. Heeh. Umpamane kula Antas sira ngatung teng ngarepan sampean iki apa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji. Tibane
Nanti. Sakarmu. Ah, ngoten niku. Heeh, persis. Ngoten niku nggih. Lah kok sampean peditompe di ngoten nggih kok kalah. Nggih niku kalah kula teng mriku niku. Iki apa? Asta cembala. Asta tangan cembala driji dipani nanti. Sakarmu. Ngoten niku persis Dik Pati. Kula terus dladran. Kula gumun lho sampean niku pendhita paman diatunge iki apa? Asta cembala. Asta tangan cembala driji dipani nanti. Sakarmu. Terus, terus. Mengarah tas-tas-tas ya? Lho mboten kula niku mraktekke Antasena wong kula ora weruh. Dadi kula mingat ngmraktekke ngenten iki. Heeh, niki napa? Asta cembala. Asta tangan cembala driji dibane nendi? Sakarepmu. Kangge ngoten niku wong Antasena terus ngatungke ngenten iki. Iki apa Bagawan Durna? Saman wangsulan asta cembala. Oke. Okay. Iki apa? Cokor kire. Us. Asta cembala, cokor kire ngoten. Ah, sampeyan niku. Maju mboten. Diatur kan anak Prabu Ngawonggong. Nggih, Mas. Pengkarno mawingis-wingis katon lirandhep ing Trisula ngong nitra Markata lir kabaranang Antasena iya Pakde saiki mengkari noto ngawonggo kabeh kulawa bubar mawut bapa perban sukanima wae ora kuwagangan iki jane anak kula nang ngerandu gumbolo nanging gandeng aku Senopati Negara Kestina segede pahamu yang aku kudu wani lan aku kudu mentolo karo kowe ora sah tido-tido di ayo nek panjen Pak Diarni nak yonto Seno sirnakno aku rapopo aku seneng aku bombong patiku saka Pak Di Ngawonggo patiku saka wong tu aku dewi jalanan aku ngerti harus jarai Pak Di Ngawonggo hus ora celmongan kowe lah kok tadi kowe muni ngerti sejarahin noto Ngawonggo itu tua aku iya ning nuwun sewu piyai tua aku juga pengalaman ning sing enom aja dikiwake mergo sing enom gelem sinau wekasan ngerti marang sejarah wong tuwa. Nek Pakde gelem mateni Antasena aku matur nuwun banget tenan lahir batin. Mergo kasuwargane Antasena dibuka dening wong tuwa aku dhewe sing tunggal wadah karo bapak. Lho. Tunggal wadah piye? Nek tak sejarahke ora nesu lho sampean. Ora. Sampean ki padha-padha putrane Simbah Kunti. Ya mung nuwun sewu sampean nduk nalika semono Simbah Kunti gerbini iki Simbah Kunti durung kagungan garwa. Mula terus sampeyan aja nganti bebal ning asmane negara Mandura, sampeyan dikeleke ning Bengawan Gangga ditemu karo Bapa Adirata lan Mbah Nada. Ya kuwi kusir negara Ngastina. Nek jane getih sampeyan karo getihe bapak iki padha-padha tunggal wadah. Putrane Simbah Kunti. Mula aku nyebut sampeyan ku ya bapak, ya wong tuaku. Aku nyebut bapa karo kudu ya bapak, nyebut paman januku ya bapak, nyebut Siwa, Amarta ya bapak, Pak Lineklos Dewa tak sebut bapak kabeh mergo aku ki anake Pandhawa. Lah Pandhawa ki sapa? Ya sampean barang kuwi. Nek jane jenenge kudu Pandhawa, mergo cacahe ora 5 ning 6. Ngono. Ya ra. Nek sampean arep mateni Antasena, patenono, aku ikhlas lahir batin. Sing duwe karep kepengin lungguh dampar ning Ngastina ki dudu kok Antasena ning Wisanggeni. Wisanggeni ki sapa? Anake Paman Janaka. Ha ya anakmu dhewe. Nek ning wong tuwa ora nuruti karepe anak, kuwi wong tuwa sing piye aku tak takon. Monggo sampean ki wong tuane Wisanggeni. Ya ra. Duh nyono crak nyono kawula Ngastina nek kula lakon iki padha ngudarasa. Lho, Prabu Karna kae tunggal wadah karo para Pandhawa. Wisanggeni kepengin dadi ratu ana ning negara Ngastina kok malah dipateni karo Prabu Karna. Wah, nek ngono pancen ratu Ngawangga iki wengis. Nek ngono pancen ratu Ngawangga yantraning anak karo bondo donya karo derajat pangkat diabotke derajat lan pangkate. Setan iblis lan ateh. Tok apake Kang? Tak kuliahi. Nek adu atus sing balung leting kulit aku genah kalah. Yakin kalah wong Siwa Ngawangga iki persasat kasektene padha karo dewa. Iya. Ning tekan kene lak unek-unekke. Tak unceki uripe. Terus mundur. Kowe lah pinter, lho dokter Andes. Lah iya. Nemen karo insinyur kowe menang dokter Andes. Ya padha, sing ngomong sapa? Menang dokter Andes. Padha. Wis kowe rasa omonganku pokoke butuh iku kelakon dadi ratu. Terus iki piye? Nih aku manut karo kowe. Kabeh Senopati Ngastina wis padha mundur. Terus Siwa Ngastina digoleki. Yo yo.
Bapak dulu atas ini. Aduh, saya mungkin bubar mawon buatan kantin-kantinan garing stino. Salang tunjang lebut duncung sapi padus margin yang besang. Yang jawab saya ini kerjani pun atau sinokan belum bisa gini kalau semangka akan gil. Belajar sama mangki atau sundi. Oh, belajar mawon metal alun-alun pepengkeran. Samun atas ketenangan dan ingin bisa gini melompat ini atau sino. Belajar datang sundi. Nah, ini menikah yang datus akan bingung rasa yang manipun bopeng suka lima. Oh, oleh, oleh. Bawa dulu lah dari paring jauh belajar wonten pundi. Wonten dandang mangore kemawon nyuwun pambiyantu dipun ing pikulan bos. Bakal ikut blogger. Si wong Ngestina melayu kan? Ayo aku ya bro. Liwat alun-alun pepungkuran karo begawan Durna melayu nih. Iya. Lah terus piye? Lah aku manut kowe Ngestina wis komblang iki piye? Ngestina wis ora ana ratune nek kowe arep duwe karep lungguh dampar ke Prabu Ngestina ya saiki iki. Sing jarimu mung kepengin telung kedheping paningal mung ngrasake dadi ratu. Ora ngono to kowe? Iya. Lah saiki piye rasamu? Ning aku kok ora pengin dadi ratu nang Ngestina ya, Kang? Lah malik meneh. Wah, wow, ono cak totok ndas tenan kok. Kowe kok aran kok ngendas-ndaske to? Aku ki senengane ngeyel. Mau tak kon milih aja Ngestina ni. Ngestina kuwi negara sing gedhe walate. Kowe adreng ora, Kang? Aku tetep negara Ngestina. Mbah wis dadi perang Ngestina wis tak bedah. Ratu Ngestina wis melayu, kabeh wis pepunggawane ora ono. Saiki tekan kene sepi mingkari nunggu dampar. Nyuk. Terus aku dadi patih. Waduh, patih sapa? Patih Besta. Terus pengen ngrasake terus aku kowe nek wis ngrasake kowe mudhun dampar wis ngrasake dadi ratu wis rampung masalah wis rampung tekan semene. Ora jane aku ki ora kok dene niat dadi ratu ki nomor loro sing wigati. Aku mung kepengin ngapokke kelakuaning Siwa Duryudana lan sak prawaning gone tansah duwe watak Angkara Budi Candala malik meneh. Ora malik iki tenan. Lah terus karepmu doyak wae Kang, sing doyak. Siwa Ngestina karo Begawan Durna arep nendi kae? Mengko yen kira-kira mencok ning sewijining negara utawa ngendi wae yen bantu karo Siwa Ngestina tak bedah sisa negarane. Woi lah kowe iki pitah wis to melu ora? Yo melu. Bayi wingi sore suarane kemewat kaya ngregem jimat kaya wani ndelat bersih abang. Wah, wow, ayo Joro Moyo Sirnakno dukangi raimu. Tonton seneng ngobrak beri para baju barat nganti bubar sasaran ora karu-karuan wis anggeni kowe aja nekat yo nggih aja nekat ora yen ora nuduhke Siwa Ngestina aja klakon dosa kowe tak ingatke saka dandang mangure apa kira-kira kowe wani karo aku sing tawe dene apamu oh batobat lakon mati dening aku wak keprok godho inten mati saiki aduh batobat. Edan. Wong iki awake dhewe kaya lakon tenan yo ni. Heeh. Ngendi-endi dosa asik, ngendi-endi dosa asik. Dandang mangur sing wae kebak wadyabala berkasaan wis sepi mamring wedi kabeh awake dhewe. Awake dhewe iki pancen elok kok, Kang. Ya elok aku mbangane kowe. Hos. Sing tuwa aku kok elok kowe. Aku sing mandhegani Kakang Senopatine, tegese aku ki sing pengarepe Kakang Senopatine. Nek ora ana Senopati kabeh iki ora bakal lakon. Ning nek ora ana sing nuduhke dalane kabeh iki ora ana pengarep wis ora usah. Dia dini yang ini tidak malah orang prayoga. Nah terus? Lah aku nanti aku harapnya biar Kang? Apa? Aku kok malah duwe penemu liyane.
Ganti meneh. Wong kok ora tetepan lho. Wis ana ndi bojomu di pirang-pirang kowe, yakin. Diri-diri ganti, diri-diri ganti, diri ganti. Jelean kowe iki. Wis sik to, ora perkara apa-apa. Aku tak omong karo kowe, kowe rungokno sik kowe senengane mantai rembuke canom lho. Loh, tuwa aku karo kowe, pengalaman aku karo bocah nom, pengalaman yang percaya, ning pintere aja maido karo wong nom. Lah, saiki antaraning wong tuwa karo canom kuwi aja dia-dinia. Sing tuwa rumangsa pengalaman, sing nom rumangsa pinter kuwi aja menang-menangan. Sing apik wong tuwa karo canom kuwi dadi siji, sing pengalaman karo wong pinter dadekke siji. Dadi ini ora ana kekurangane. Ngono ya? Iya, nyatane iki lho. Aku sing nom pinter, kowe sing tuwa pengalaman, piye? Ngestina bedah, dandang mangure bedah. Oh iya. Terus aku kok pengen dadi ratu nang kene wae, Kang. Wilayatan kowe iki. Iki-iki kayangan lho, Ni. Ora peduli. Arep kayangan aku pengen dadi ratu. Terus piye iki? Ya aku tak lenggah dampar ning kayangan Dandang Mangure. Dadi ratu ning kayangan Dandang Mangure. Lah aku, kowe patih. Wah. Untuk kongkon-kongkon. Eh patih iki karepe dikongkon-kongkon kok. Amoh aku luwih tuwa kok. Wis to, ora tuwa nomen iki. Ya, wis terus piye? Aku tak golek sandangan. Alas gong liwang-liwang kok sandangan. Kowe iki ora nganggo permono jati kok. Le nyawang Dandang Mangure iki ora nganggo netra batin. Nek disawang nganggo netra lahir kene iki pancen alas. Nek disawang nganggo netra batin kene iki kraton sing endah jenenge Setan Gondol Mayit. Oh, oke sandangan. Nganggo netra batin. Netra batin kuwi liwat endi? Liwat matamu kuwi. Matamu kuwi. Wong tuwa dimatak-matakke ora. Aku goblok banget to. Oh, sing goblok iki kowe. Wis bubar aku tak muleh. Rasane nesu. Kok senengane jugetan aten. Tak golek sandangan kok aku sawangan mangun ora ya, Kang? Ya, manut karo kowe rasa diyo-diyo. Iya. Kuwi sandangane sapa jene? Aku ora ngerti, aku nemokne ning Dandang Mangure waton tak nggono wae. Ngene kualat. Ya wis ben tak tanggunge. Ah terus aku, kowe golek sandangan? Oh iya. Sandangane sapa ya? Sakarmu. Kowe engko dadi patihku. Ora iso ndotok, ora iso lingguh. Ora apa-apa, kowe karo aku ngoko-ngokonan. Oh. Podho-podho lanang iki. Lho. Jare kon ngoko-ngok. Hus. Ngoko-ngokonan. Oh, lara ngono. Kang Mateh, kowe ngene lho, Nyai Prabu apa? Wah, wangun banget. Wah, wis. Iki semengane kaya ngono lho. Ayo kowe menggayengke kok. Wis kena golek ya. Siap golek sing padha karo kowe. Ya. Sakarmu. Kaya ngoke banget kok ngetokke ming loro mbok tak milih. Kaya ora ana ide-ide liyane. Kaya ming saklek. Kudu mah ora cocok aku. Ya. Sandangan tak oke to Kang? Oke lagi digoleki tenang wae oke. Aja kuwatir. Sakotake nganti luber kok aja kuwatir. Ora cocok. Wah. Ku jenenge kasar kaya ngono iki pati kok. Ndase dine sumbu kompor barang. Yo ganti. Oke ana. Raine kalusen. Kok kaya Warjudi untune? Ayo liyane. Yo. Sekali iki nek tongkon ganti moh aku. Wah. Wangun nek iki. Walah, dan kuwi brengose saka apa? Duk. Iso. Ndelok utak. Ndelok utak iki apa? Iso tekan mburi ngono lho. Ha iya. Mau nganggo siung barang. Ya sama-sama nyongkot. Oh iya ya. Ora nganggo siung malah ora tugel. Ya aja nganti tugel. Ha iya. Piye wangun to? Wangun. Lah aku arep nganggo jeneng sapa? Seksenono. Ora ngawur lho niki sing gawe lakon ana lho. Ngene tok jenenge ngawur dukane. Dukane mbok ya wis anggere meneng wae rak rampung. Lali kok. Lali piye? Jenenge iki Lali aku. Ha iso karep nek ana sing waton nganggo Dahono. Jejuluk Prabu Dahono Sekti Kakang. Yo. Ya.
terus kowe nganggo patih sapa? Patih. Nang Kudauna lho. Ah iya ya. Sik. Dauna. Dauna sapa? Cepet to cekak-cekak iki salah gara-gara. Iya ya. Ora nyusun-nyusun to kene iki areng lajare Dokter Andes. Ya serawet. Dauna, Dauna reksa. Moh. Apik. Dauna dewa. Engko padha Dauna sekti, malah dhuwur aku lho pangkate. Dauna dewa iki genine dewa, Dauna sekti iki geni ampuh. Ya ora apa-apa kok. Orang jenenge kok dadak. Wis apa-apa Dauna dewa wae. Yo. Dauna dewa. Iya. Ya patih Dauna dewa. Iya, apik. Terus arep nganggo dobelan jeneng ora? Nganggo mung lek sebut Dasanama ngono ae. Oh iya. Ya Prabu, ya patih Dauna dewa, ya Dauna. Pranata Dauna. Wah, wow, tukang adang. Hus. Lah Pranata Dauna iki menake geni tegese le diinget iki mendang umup. Wis ya. Ngono wae sakarepmu oleh arep golek jeneng aku pokoke Dauna dewa kuwi Dauna sekti. Ya. Kakang mate. Yai Prabu piye? Kanto negara dandang mangure wis tentrem. Mengko yen ana apa-apa ayo padha dirembug bebarengan tak kanthi manjing telenge daton. Ayo Kakang Dauna sing tak derekake, Kakang. Sonyak suarane rongga Oh,
sing dalu turing ratri dening wonten ing kacarita omong sang Bang Pratungga Patin jodho saking brang wetan kalinga mega sarta gunung-gunung marani bisa merbawani jagat raya duwi tatasing kamandhyan dewasane nono wau kawu wis wancine wis ngancik goro goro sukra mangkara tumbak mendote Dete kalopo sumawar cito Hanggara rakata Buta maiso respati mintuno Eka dwi tri catur ponco Sat sabto hasto Astana Wadasa Om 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 teman-teman tandane kang goro-goro nalika semantara mungkin arep ngurmati wijil patuna kawan kula semarga ing Petrus Mahura Bagong eh sampe jekan madani kala rombo wijil sang grepat puno kawan alon alire Bang darate bang om om sari darate bang rayongan Sanawala oh. Gunung
yana dewa yen nuntun wong aprang. Wong aprang kasangsayan. Ong ong ong. Iki ora pangling kaya wisanggeni, aja ngawu gawar ngawur. Iki ratu ning dandang mangure Prabu Dahono Sekti. Iki pate Dahono Dewa. Ya sapa iki ana wong kok malak? Lho, malak piye? Tangan kok papat. Ulun Bathara Guru. Kowe aja ngawur pate iki Bathara Guru. Oh ya wis. Iku rembugan aku tak ngomong. Kok juru ora omong piye? Kuwi gatine apa Bathara Guru? Aku tekan kene Ulun Prapta ana ing nekene ming bakal jabel kelawan dandang mangure. Dahono Sekti ana paham. Nadyan kita nganggo jeneng Dahono Sekti nanging ulun ngerti lamun kita ku jatine Wisanggeni. Wisanggeni. Aja kaya bocah cilik. Kayiwangan kundurna marang Sang Hyang Pikulun Permoni minangka jangkeping jawata panggudha pangrencana. Lamun kita kepengin dadi Nalindra, mur kita matur marang panjenengan ulun bakal ulun paringi negara. Yen perlu ulun ingkang nyipta negara kanggo putulun Wisanggeni. Nanging aja kaya ngono Wisanggeni kundurna kayiwangan dandang mangure. Supaya dilenggahi dening Pandya Badari Durga minangka diwaning panggudha pangrencana. Upama aku ora balekke piye? Lho, dasar kita apa? Ora sanggup dasar. Upama aku ora balekke piye? Tegese kita wani karo panjenengan ulun. Yen upama aku wani karo sampeyan piye? Apa kira-kira kita wis jeleh marang jegelaring jagat esem ing rembulan? Kita wis jeleh nyawang sunaring srengenge. Yen pancen kita wani karo panjenengan ulun aja takon dosa. Ulun tibani guntur geni guntur angin kelakon lebur tumpur tanpa dadi. Wis mboten pukulan. Wisanggeni menika dedaya kliwat tukur ingkang sampun gentur geni kunduraken mboten tumomo. Wisanggeni elok temen. Teka kita ora temomo. Ulun paringi guntur geni guntur angin. Ayo kowe arep ngopo Bathara Guru? Yen pancen kita duwe kadigdayan ayo kembang ora panguasaning Sang Hyang Jagat Grinata. Aku mah jagongan karo Bathara Guru mulo tak balekke nganggo angin Garuda Kunta. Wang jagat Kirinata. Iya Kresna. Dawa saking Dirgantara Kresna malah kepasang Yogya katujuh ngene. Dene kita ana ing ngarep ulun. Kresna, ulun tulungana. Menapa ulun? Atmaja kita Wisanggeni dina samengko ngejeki dandang mangure. Lho. Koko Prabu saya mboten kanten-kanten lemanipun Wisanggeni. Kusik janaka aja kesusu. Ulun jaluk dandang mangure saka panguasan ing Wisanggeni ora dikeparengake nang ulun sebelah barat kontal kaprapal kendang kapracondang. Lho. Wisanggeni saged ngawonaken panguwas paduka pukulun nyatane kaya mengkono. Kresna ulun nyuwun sabiyantu para Pandhawa supaya ngelikake marang atmaja kita iki aja nganti nerak marang waring dewa, aja nganti nerak marang kodrating jagat Kresna. Oh nggih, ngestaken dawuh Werkudara Janakaya. Dahono Dewa. Piye? Yai Prabu Dahono Sekti. Kowe lah jebul cobane akeh banget ora apa-apa. Ratu Digdaya, Ratu Kendel. Sapa iki tekan kene? Ila dalan jagat Dewa Bathara. Arjuna lunten paring ada. Anakmu nganggo makutha baguse ora jamak.
sing mburi kae kok kayane aku tepung ning kok ditambahi bringos barang. Ngerti ora karo Durung? Lah edan. Caedan sapa? Wah, diterno keplak indah sing. Wis aku tak rasa dadi pati wae ya Dono. Aku sikit ora rasa wedi. Wong arep dikeplaki bamane kok wedi. Wah, rumangsane dikira aku ora ngerti. Dikira aku ora weruh. Wis anggeni. Lho, kene ora ana wis anggeni wis to. Rasaku ki kan gunung tanpa gunung. Niatmu apa coba aku tak ngerti. Niatmu apa yen manjan kuwi iso ngaturake niate? Sayekti aku bakal iso nampa apa kang kok tindakake. Sinuwun Darawati. Ngerti yo. Yen to sejatine kewajibanku duk nalika aku entuk wahyu godo inten. Sayekti nalika semono aku menaringan dawuh dening Sang Hyang Padha Wenang. Yen to aku besok ingin bakal mangrurah satru murka ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala. Lah, dina iki sejatine aku pancen duwe niat ngukur kekuatane. Para baju barat sarta ngukur kekuatane Bathari Durga lan Bathara Kala. Kanthi cara mengkono besok aku iso metung-metung sak mangsa tumapake wanci nggonku bakal. Ya kuwi netepi kewajiban nyirnake tetungguling angkara murka. Lah yen ngono aku iso nampa wis gage salino. Salino mesake pandya Bathari Durga ing atase kayangane kok dijeki dening Wisanggeni. Lan kabeh padha ngerti yen kok pancen Wisanggeni iki bocah sing kliwat saka ukuraning bocah lumrah. Pancen kowe dumadi saka wiji sejati ingkang besok bakal mangrurah satru murka tetunggulaning angkara ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala Wisanggeni. Wah, patihe yen ana gelem saling tak dupakane raine. Sopo kowe? Wong gagah kok ngancam patih Dawana Dewa. Wah, mikiro, Kresna. Mikiro, wani ro bapane keplaki. Ayo wani dene. Wah, sik wis to. Wis to. Mbok iya salin kuwi ngopo to? Antasena kuwi ngopo? Ah, salah ae. Aku iki nganggo sandangan wayang wong kok disenani. Waduh. Ketutupan ijep. Ijep sik tak nggo iki merentrel-merentrel dadi nutupi mripat. Lah, ra tenan to cah edan. Sak penake dhewe. Oh. Gayane dadi patih barang ora. Wis sing sregep bapakne. Lah iya. Lah iya. Oh, diterno asap mboto raine. Malah bumboni bapak ora. Wis kondurna ya wis anggeni. Iya, ngestoke dawuh. Ora bakal aku suwe-suwe. Wis iso ngrasake nggone dadi ratu. Lah iya kaya ngono. Lah. Lah critane asline niku mboten ngenten iki to. Wis tok meneng to, Petruk. Meneng. Boten ngenteni wonten brahola loro barang. Tanganku kiwa iki kecethit Petro tak ajar mudhar kowe. Oh nggih, monggo, monggo. Nggo nyabetke wayang wis lara kok. Nglakoke brahola iki tak pedhot tekan semene wae. Oh nggih. Enten sing gawe niku. Yes, men. Masaku ora kondur ki ya ngopo ngono. Misru-misru wong nyambut gawe. Ngono ya wis anggene. Iya kok, wis kowe bali ning Dresilo geni. Kon gek bali niku ndak ngkulkan masalah. Iya, Petro. Dro, Nun. Dadang mangure diaturke karo Pandya Bathari Durga nggih. Wah, terus. Lah terus sampean ngramuke Kurawa. Kurawa ora trimo niku. Ora trimo piye? Sinten Duritana nesu ditahi wirang karo Ndara Wisanggeni. Bathara Guru mau nendi? Pun bali teng kayangan. Wah, kok aku ora weruh. Lah sampean tindak mriku Bathara langsung tundur teng kayangan. Wah, ya ngono Kresna. Iya, Werkudara. Oh ya wis. Iya, ya penak banget. Disingkat-singkat ae. Wah, Kurawa singkir kewe terus nggih. Astina Maha Prabu Duryudana lan ngandika ing Dara opo Wisanggeni anakmu karo Antasena gawe wirangi ratu Ngastina belakno. Wah, Baliya.
Kaya suwe lakune ing Kurawa saya akeh. Sipat Baratiba papane dhewe-dhewe. Gati Sura Sudirodan ingkang ratu beradu tapi ngulah Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih sedaya pinanggih lancar kula sak rombongan ugi pinaringan wilujeng rancak ngantos paripurna mugi-mugi ngamangku Gati ugi pinaringan kawilujengan katentreman lan gabagas kewarasan ingkang sampun kepareng luar nadaripun netepi kewajibanipun kanthi amanah yo Semar. Kados sampun anu Bagong Gah arep nyilih ndas to kowe. Arep tak gondodok ya ora. Pun nggih, Gen. Ah. Purnane Gati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ndoro. Yo Semar. Yai Prabu Duryudana. Jawata menika tasih gatosaken dhateng Nalindra Ngastina kadang Yai Prabu Duryudana. Malah mesinipun menjenengipun Yai Prabu menika ngucap syukur ngersani Gusti. Dene sampun tinuding dening para Jawata dipun paringi priksa bilih jagat menika badhe kedatengan kanugrahan. Lah kok malah peteng penggalipun menika lajeng anggenipun mitang menika kados pundi? Ing atasing wong sak jagat menika kepengin banget entuk sasmitaning dewa supaya nggayuh kanugrahan. Lah kok malah panjenengan nampi kanugrahan saka dewa diparingi sasmita kok malah peteng penggalih menika nuwun sewu. Anggenipun menggalih kados pundi menika? Nggih. Sabab wonten dasaripun. Dasaripun menapa? Kula menika nek kon nggayuh wahyu bingung. Kula dereng saged nggayuh kanugrahan. Sajeg jumlek kula menika urip wonten alam padang belum tahu kedunungan kanugrahan. Ora bubir sopya mbak marambah makaping-kaping kadang kula nyobi gayu kanugrahan para dini gagar wigar tenantu karyo langkung-langkung kula kula menika dereng nate lampah prihatos lampah topo broto gading gayu kanugrahan sabab tumrap kula kanugrahan menika mboten wigatos lulu mangger biyen kanugrahan kok mboten wigati menika terus pundi yayi jalan menawa malih ing badhe kula padi kula sampun kedunungan derajat pangkat kula sampun kedunungan kadunyan kula sampun sugih seprapat jagat kesugihan kula menika kula ajeng golek napa melih
keplalah entuk kanugrahan ning uripe sengsara, uripe rekoso, uripe sarwa kekurangan. Tumrap kula kanugrahan wonten ing jagat menika ingkang sampun kula sandang derajat pangkat semat kadunyan kabeh kecukupan. Kula badhe pados menapa malih. Mila dumugi sapriki kula dereng nate dayo kanugrahan dalaran kanugrahan ingkang sampun kula raosaken wonten ing jagat menika kula kinten sampun langkung saking cekap jagat wasisaning putra wayah tur jagat. Nuwun sewu. Menawi padhe Prabu paring dawuh ing mekaten menika kala wau mboten lepat namung ingkang dipun westani kanugrahan kadonyan menika ingkang panjenengan ngendikaken menika derajat pangkat semat lan bondo menika kanugrahan kadonyan. Monggo menika mboten langgeng yayi, menika mboten langgeng. Nanging benten kan kanugrahan ingkang dipun dawaken dening Gusti yang kari jagat tapi para Jawata. Menika badhe ngemong dhateng raga lan jiwa, ngemong dhateng lahir lan batin supados anjok dhateng margi ingkang leres. Ning kanugrahan ingkang panjenengan sebataken menika kanugrahan kadunyan, derajat pangkat lan semat menika namung sampiran benjang sak wanci-wanci Prabu sampun dumugi. Titi mangsa kala sowan dhateng ngersanipun Dat Gambar Wegdat, menapa sampun panjenengan raosaken menika mboten dipun beto wonten ing alam boko. Boten dipun beto. Ingkang dipun beto namung kelakuan, tingkah laku lan tindak tanduk saben dintenipun. Mila tumrap kula Yayi Gandeng, Yayi Prabu sampun saged raosaken kanugrahaning kadunyan. Ingkang sampun panjenengan raosaken inggih menika wujudipun derajat pangkat lan kadunyan menika kula mau. Langkung sae menawi lajeng dipun jangkepi mawi kanugrahaning batin ingkang sampun dipun dawuhaken dening para Jawata. Sranane ya goleki ya ngupadi ya piye carane mbudidaya supaya klakon entuk kanugrahan laek batin menika kula wau. Caranipun kados niki. Kudu tapa, kudu prihatin. Kula ora betah prihatin, kula ora betah tapa, kula ora kuat poso. Kula mboten badhe kasembadan menawi kayu kanugrahan kedah laku prihatos. Caranipun kados pundi, Yayi? Lagu prihatos menika tumrap kula namung kinarya ngunceki dhateng lampahaning ing sampun lampah tegesipun mulat dhateng kawontenan ing sampun kepengker. Tiang laku prihatin, tiang laku topo broto menika mboten kok nyembah kalian ingkang bau reksa ingkang kinarya topo menika mboten. Namung nintingi dhateng lelakon ingkang sampun kelampah. Nintingi dhateng lelakon ingkang sampun kelampah. Racaipun tiang lakoni prihatin, lakoni topo broto menika rumiyin tiang menika watakipun angkara budi candolo nanging sareng inget dhateng purbaning Wang Mahanasa lajeng laku prihatin laku topo. Tembunge topo menika sak tata wong popo. Ngrasake wong kekurangan, ngrasake wong rekoso. Supados saged ngraosaken tumindakipun nalika semanten menika klentu lan saged nalika kaca benggala. Resik dhateng lahir lan batinipun supados suci malih kados dene bayi ingkang nembe dilairaken. Menika tiyang ingkang badhe nglampahi topo. Nggih. Namung semanteno tiyang dayo wahyu menika mboten kok topo, mboten kok dapih atos kok nggih. Nggih. Lajeng ujare para kakek isa menyebataken sabdanipun para pinter ngendikanipun para brahmana sami nyebataken yen to wahyu menika mangke badhe betah momong dhateng jiwa raganipun titah menawi titah menika sampun saged nglaksanani kewajibanipun minangka urip wonten ing alam padang dados titahing Gusti. Nggih. Mila najan boten nglampahi tapa broto menawi titah menika saged nglampahi kewajiban minangka titah ing sampun dipun kudratakan dening Gusti Kang Manasa titah menika pantes nampi wahyu. Waton saged nglampahi tigang perkawis. Tigang berkais menika napa? Lila, wani lan kurban. Lila. Lila semang-semang lila menika ikhlas. Lila menika ikhlas. Tegesipun piyambakipun gesang wonten ing alam padang menika kedah ikhlas dhateng gesangipun. Sabab wong urip menika dagang tuna andum bathi. Yen bathi bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa? Wong urip tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, ora nyuwun, ming mligi peparinge sing Mahanasa. Nggih. Mula lila wani utawa mlarat ya ikhlas,
sugih ya wani, sedih ya ora apa-apa, bungah ya ora apa-apa. Dirasake kanthi bombong rasane ngati menika lila. Inggih, salajengipun wani semang-semang samar-samar mengkogek menika sampun boten tadi sumanding. Aku tuh minta ngene mengkogek kaya ngono, aku tuh minta kaya ngono mengkogek kaya ngene menika sampun boten wonten petangan. Sedaya dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Dat Kamurwengdat menika wani. Inggih. Lajeng korban. Korban menika werni kalih. Korbaning lahir, korbaning batin. Korbaning lahir menika dana driyah weweh paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, paring pangan wong kaluwen menika korbaning lahir. Mongko tanpa pamrih. Mongko tanpa pamrih. Samun ngantos menawi panjenenganipun Kyai Prabu menika peparing dhateng tiyang ingkang kekirangan lajeng pamrihipun supados dipun dongaaken saya kuncara saya Jayeng Bawana menika tegesipun sampun boten ikhlas. Mongko racak-racakipun sak mangke menika wong nek nyumbang kuwi mesti njaluk didongake, mesti menika. Inggih. Nyoh kowe tak wenehi semene ning aku dongakno rezekiku entuk ijol sing akeh menika ada jaban ngaten menika. Tegesipun peparing menika sampun dipun dadosaken dol tinuku menika sampun boten sah. Lajeng sak mangke menawi gagas wayu menika iki dipun gagas menapa nggih mbok iki sampun bab saswitaning dewa menika nek pancen panjenengan sampun dipun saswitani dipun tuding kaya kanugrahan nek entuk ya syukur nek ora ya wis ora apa-apa nek tumrap kula ngaten kemawon sampun padhang anggenipun menggalih nggih. Bapa Duno wonten dawuh nggih menawi bapa Duno gadah pemanggih menapa tumrap kula bapak yo menika kala wau wigatos kok nggih wigatos wigatos kados pundi nyatanipun kula kaget paduka anak Prabu menika nampi saswitaning dewa tinuding supados gayuh kanugrahan. Loh, ing ngatasipun ngestina menika wonten pendhita kondang menyor-menyor. Kula menika saben dina tapa, saben dina prihatin, saben dina poso. Lah kok kula ora entuk sasmita dewa? Kok malah panjenengan? Menika tegesipun paduka menika setunggiling nalindra ingkang saestu pinunjul dhateng sesaminipun. Nggih. Mila bab saswitaning dewa menika kala wau panjenengan kedah ngupaya, nggih. Kedah ngupaya kudu goleki. Sebab menika dawuhipun para Jawata, nek boten dipun padosi mongko panjenengan boten kedunungan wahyu, wah menika mangke ngestina badhe nampi welaking Jawata, ngestina badhe nampi bebendu saking para dewa. Menawi paduka anak Prabu boten kedugi angu lari wonten pundi dunipun wahyu menika kala wau. Kosik Kakang. Kok sampeyan le semangat banget arep golek wahyu iki apa sampeyan iso goleke? Lho Dik Patih, wahyu kuwi ora kena diwakili. Sapa sing gayuh wahyu ya kuwi sing kudu gayuh, ora kok aku sing golek terus tak kek tak wenehke kowe. Kuwi ora iso Dik Patih. Lho la iya, la kok sampeyan kok sajake kaya ngerti-ngerti ya dununging wahyu mau. Apa kira-kira sampeyan ngerti dununging wahyu? Nuwun sewu Dik Patih. Anak Prabu Duryudana durung paring dawuh wahyu mau jenenge apa? Mergo wahyu kuwi pirang-pirang. Nek pancen wahyu mau iso dijenengake dening utawa anak Prabu Duryudana kuwi ngerti cetha jenenge wahyu, wah mengko aku sing bakal goleki. Nggih. Menika wonten tiyang kang semaguh badhe ngupaya wahyu nanging kedah ngertos naminipun wahyu menika kala wau. Dereng kemawon kula aturaken. Jauh to paring wangsit bilih wahyu ing badhe tumurun menika nami Tejomaya. Mila dinten sak mangke bawa dulu menawi panjenengan ngertos dununging wahyu Tejomaya wonten pundi? Nah, lak ngaten ta. Dados cetha jenenge wahyu menika cetha. Mergo nek ora ngerti jenenge ya nek entuk wahyu, engko nek wedok, ha cilok. Mergo wahyu menika saged jaler, saged setri. Ning bareng ana jenenge Tejomaya, cetha nek kuwi wahyu kanggo Kyai Kakung, mergo jenenge kanggo Teja. Ngono Kakang. Heeh. Nek ngono Kakang ngerti bakal tibane wahyu Tejomaya kuwi. Loh, Dik Patih. Nek kowe takon bakal tibane wahyu Tejomaya kuwi mau, aku durung ngerti seprene Dik Patih. Pendhita kok menclam-mencle. Neng kejaba saka iku? Kuwi, sebab kejaba saka. Oh, kejaba saka kuwi. Aku iso goleki Dik Patih, aku iso goleki. Aja mbok sengko aku pendhita loro saudan telu saurupan aku aja anggap aku pendhita cepete. Nang perkara wahyu kuwi mau kowe aku sing bakal bisa mbudidaya ngupaya. Bawa Duno. Wonten dawuh, Ger. Menawa panjenengan saestu kersa mbudidaya tumraning wahyu menika kala wau. Nuwun sewu. Menawi madosi papanipun kula sagah. Menawi madosi papanipun kula sagah.
Nanging menawi kedah boyong nyuwun pangapunten mangkirimin kedah mawi petangan ke ganep. Margi menapa? Panjenengan ingkang nampi sasmita kok kula ingkang boyong. Menika mangke ndak nampi dukanipun para Jawata. Ewa semanten menawi kula kapasrahan supados ngupaya papanipun, saha samangke menawi paduka anak Prabu Lila wahyu menika kula ingkang boyong. Oh nggih, kula mboten badhe selak. Kula mboten badhe mingkung ing dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Menawi dalu mekaten dinten sak mangke malah babar wisan bapa duno kula pasrahi supados boyong wujuding wahyu tejamaya. Wangsul tapi dipun beto kundur wonten negari Ngastina. Piye sagora Kakang? Aduh. Mau kula omong iki cetha kaya wong pidhato kok bareng saiki dipasrahi gawean kok waduh. Dados menika kedah kula ingkang upadi nggih. Kula semangaten jero panjenengan ingkang sagah. Oh nggih, nggih. Nah itu mengaten. Kula nyuwun wekdal sawetawis sing mangke kula badhe sawetawis nilaraken negari Ngastina. Ngupaya wonten pundi durungipun wahyu tejamaya. Dipatih mangsekseni. Nek nganti aku ora entuk, aja dutang Bekawan Durna. Kowe aja srawung karo aku. Ya iya lah. Kali ngleleng men bengi iki ora. Kaya entuk-entuk gawe. Wis to, nek ora nganti sesuk-esuk aku ora entuk gawe. Goyang wahyu tejamaya. Sesuk bengi aku turu kotak. Ya kabeh ya turu kotak kok ya kok njer arep turu nang di rumangsane ra. Lah, kuwi sumpahku Dek Mati. Iya, iya ngerti sumpahmu. Iki nggih sendika ngestakaken dawuh. Panjenengan kersa. Mboten ketang klungsu-klungsu, anggen kula badhe ngupaya kedah kasembadan jer menika dawuhipun anak Prabu Ngastina. Panjenengan kendel kemawon wonten negari Ngastina, kula ingkang sagah badhe mboyong wujuding wahyu tejamaya. Kanca kersa paduka anak Prabu Ngastina, nggih. Sigra-sigra yen permana kanca segera ngerakin nawang sesongko om nalindrombek marwa sing sangka triku mulung mangrempak ing watyo katriku mulung mangrambang wadya kurdo-kuro kurdo-kuro reka kiri-kiri ronang kono ronang kono magawiyo gelari rowang-wang dumat dening Pasewakan Agung. Sami dhanaken maninganipun nata ing Ngastina wiwah pandhita ing Sukalima. Dadi dumat dening Pasewakan tanon ingkang sami nyabuh kaprabawan wingit pimbaning Sang Katung Prabu Duryudana. Nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut udanawan gandhena wadudara wangeca nang durung abang dudu manding dasaring perlu. Kasaru gegeren sapa piyak ngarsa taping muri kok sebanepun amuk apa to kang dadi tarunane. Para rumajan kula kangge gajah medhot saka Wandilan kejawi namung utusan saing karang kadempel nenggih putra ing Jodipati wragiling Raden Werkudara nenggih Bambang Antasena ingkang mantun mancat kanca niki dadosaken cingak kang samya mulat dadya geger kang samya muni ngomangre mbah para kawula kanca piyak-piyak ana daya mikir dalan-dalan Thank you.
mendalon toto trapsilan niro ngaco makan astani rogale astani rogale pisan yang nganti koma kawe opronto yang nganti koma kawe opronto kados paripun anggen kula nampi pengdaripun Koko Prabu menika kados dene sowanipun anak kula ing Randu Gumbolo Punantasena Koko Prabu jagat wasisaning kubotor wayah tur jagat yayi nadan ing ngroko ing mandura piyambak gumun ing atasipun Antasena sowan mongko tanpa taliwur ing saderengipun yayi tumunten katimbalana menapa wigatosipun dene Antasena sowan ngabiyantara wonten negari Ngastina Koko Prabu lenggah ing prayogi ngestaken dawuh nggir anak Hanung Hanindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangudap nanging kababar dadi pakarti Antasena padha rarjo sak prabamu Antasena selamat Pakde tekaku ora lan suwiji apa tansah pinaungan ing kawidadan niring sambikala aku ngaturke sembahku katur ya Pakde ya tak tumpu pangestune wong tuwa wae tampanana tak gegem dadiake jimat anak kula nang Antasena padha rarjo sak prabamu nggih Pakde bule slamet teka aku Pakde wah kok bule to mbok ya Baladewa ngono kok kaya kebo wae ya Pakde Baladewa slamet teka aku aku ngaturke bakti katur ya Pak Dewi Baladewa ya pengestu ning wakmu mandura wae tampanana ya tak gegem dadiake jimat wayang Mas Antasena katuran karaharjan simbah patih sengguni slamet tekaku mbah aku ngaturke baktiku kunjuk ya mbah oh inggih nggih nggih kula tampi dawah sami-sami oh nggih putuku wong bagus putuku wong jronet putuku wong sigit Antasena kowe padha rarjo sak pratamu ya li ya nggih ya nang selamat tekaku mbah simbah Sukolimo to iki oh iya iya aku mbahmu Begawan Durna ya iya aku ngatur ke sembahku katur ya mbah oh iya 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 tak tompo tak tompo oh ing atasine negara Ngastina bapakmu kuwi karo aku ngaku bapa ngaku wong tua ngaku bapak ngaku guru kowe kuwi anake Werkudara kok ora mampir neng Sukolimo ora ngabari Sukolimo aku mau mampir neng Sukolimo mbah lho kok mampir neng Sukolimo heeh oh. Ning suwung ra ana wong Mbah Putri lagi mangan kolonjono tak takon iki ora wangsulan wing bengi ngeh bae pancen Mbahmu Putri ae gejala bisu oh aja sok takon Mbah Putri takon cantrik-cantrik ning Mbahmu Putri kan nek tok takoni ora remaur ning malah mengko malah ucul yo penak nang lumbamu yo nggih Antasena putuku wong bagus yo wis ora kurang kepenak Mbah Antasena ana dawuhmu apa Pakde Suwan nun poti nimbalan opo diutus pepundhenmu Pandhawa wong tuamu Pandhawa opo pancen saka karepmu dhewe. Sing gedhe pangapuramu ora saka karepmu dhewe, ora saka karepe pepundhen Pandhawa aku suwan. Saka karepe sapa? Lah iki ngene. Aku kuwi arepa satriya ning cedhak karo para panakawan. Panakawan ya klebu Semar Gareng Petruk Bagong. Nalika semana ning pertapak utawa ning kasatriyan Ngrandu Gumbolo aku ngrasake sepi, aku pengen dolan ning Karang Kadempel guyon karo Petruk karo Gareng karo Bagong.
ning tekan Karang Kadempel sing tak temoni ora kabagyan. Jebul lagi padha tangis-tangisan ya kuwi Gareng Petruk karo Bagong. Sebab apa para-para kawan kok kudu sedih. Jalan wis ana telung sasi iki kakekne Semar lunga saka Karang Kadempel mongko ora ana baban sing mengondo ing semende banon kang tinumpuk lulunan sing puntes. Ora ana kawula pedhukuhan sing nentuk pelinge Kyai Semar Badranaya. Lah Gareng Petruk Bagong nalika semono sambat karo aku kon goleki menyang endi dununge bapakne kon takon sapa wae sing kirane wong kuwi ampuh, wong kuwi waskita, wong kuwi pancen lantip panggraitane. Aku bingung. Aku kudu nendi lek ku goleki? Lah kok maknyut aku kelingan beke Eyang Durna. Eyang Durna kuwi pendhita kondang monyor-monyor wasis lantip panggraitane tur ngerti sak durunge winarah. Mula ora jenemukan nek kondang monyor-monyor. Yo. Mula terus aku tekan Negara Ngastina kene, wigatine nuwun sewu lho. Janjane aku ora arep ning Negara Ngastina. Mau pancen bener-bener tenan-tenan wis mampir ning Sukalima, ning jarene cantrik, cantrik Sukalima, Eyang Durna ning Ngastina. Terus aku njujuk Negara Ngastina, lah kok dilalah ngepasi dina pasewakan agung. Nyuwun pangapunten ya, Dik. Nyuwun sewu nek sowan kowe iki ora duwe karep karo panjenengane Pak Dito. Ning aku tak nyuwun ngampil Begawan Durna ora ketang sedilo wae. Jilih Bapak Durna. Entuk ora? Sewengi wae. Arep ku ngopo? Ming arep tak takoni nyang endi lungane Semar Badranaya. Nek Eyang Durna kuwi ngerti tegese netepi marang kondange le kondang pendhita kondang monyor-monyor. Ning nek Eyang Durna kuwi kok ora ngerti, aku ora trima. Tantrimane Antasena. Tantrimaku Eyang Durna kudu lunga saka Negara Ngastina. Dasar apa kowe wani matur kaya mengkono, wani ngelungake marang Bapak Begawan Sukalima. Kosek Eyang Durna iki wong endi? Kuwi wong atas angin. Kuwi dudu wong Kurawa, ngono. Nek Eyang Durna kuwi wong Kurawa aku ikhlas, ora apa-apa. Dasare Kurawa kadange Pakde Duridana. Ning Durna kuwi dudu wong kene, dudu wong Jawa, kuwi wong luar. Ngono. Kuwi wong manca, kuwi nek nang kene janjane turis, ning turis pekok. Durna kuwi. Ngono. Lima anggone nang kene mergo mbok paringi derajat pangkat lan semat ya kuwi pendhitaning ratu mula terus manggon nang kene. Lah, nek nganti Ngastina iki dinggone pendhita sing ora nyata, aku ora trima, aku ora seneng. Mergo Ngastina kuwi nggone bapakku, Ngastina kuwi nggone wong tuaku. Pak Diki mengilih, kok to? Sok wayaning mangsa kala tumapak ing perang gedhe Bratayuda ditandha sapa sing tenan-tenan duweni Ngastina ya kuwi ingkang bakal unggul jroning perang Bratayuda. Sapa sing gaweane urik tumrap Negara Ngastina ning kono bakal mati kabeh. Kuwi tenan. Oh to Pak Dik, yo cocok, cocok. Wis takono Durna, nek pancen ora iso ngerteni Semar menyang endi, wajibe ya kudu lunga. Ngastina jangan diketekan pendhita sing ngaya wara ora nyatane. Lah iya. Pak Dik cocok to. Aku cocok. Lah entuk boro siji wis. Nek ora ngono ndak ora rampung-rampung. Tok silihke ora, Dik. Bapak Durna kados pundi? Kados pundi, Gan? Sampun midhangen piyambak aturipun Antasena. Nggih, sampun cetha. Lah jengsaripun. Nggih, nggih, nggih. Kula ingkang badhe manggi Antasena putu kula cah bagus kok kaya ngono. Cah kok pintere nek omong jan kaya ngono. Antasena? Piye? Aku tak sampe jagong karo kowe. Gene, Mbak. Nek simbah ora iso ngaturake aku ora trima. Iya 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 tak kandhake Antasena tak kandhake. Durnaena panalingane lumajaring ratri. Linung gak jangganira kapisanan. Aneng prang Bratayuda. Apa karo aku Lik, Ger? Kowe aja ngembe karo Begawan Durna. Durna kuwi murid ora ming Kurawa, tak ning Durna kuwi wae sabrang padha kepi-kepi lan kumajeni padha sumuyut pengen ngangsu kawruh ngelmune Begawan Durna. Lah kok kowe sajake karo mbahmu kok kosojo ora percaya sajak kowe ngembe karo mbahmu. Kowe ngias karo Begawan Durna kuwi Antasena, ora perkara ngias, Mbah.
ning tak jaluk simbah kuwi yen wis gawe ukara supaya wong kuwi padha prisa karo panjenengan ya kuwi bab kondang monyor-monyore ya tekan batin aja ming lahir tok. Mengko ndak disebut pendhita ndok bosok, pendhita kembang sebojo, ndabane putih jerone mambu. Lho. Aku mung kepengin ngumbulke kuncane asma Eyang Penemban Durna ya yangku dhewe srana aku takon nang endi lungane Semar. Nek sampeyan iso nuduhke aku matur nuwun, nek ora wiwit dina iki sampeyan ora kena mapan neng negara Ngastina. Sampeyan mang golek koper sandangan dilupuki kabeh, leboki koper terus minggat. Ya, ya, sengkring kowe ya. Pripun Dik Pati? Le awi tata-tata lunga. Kula kok ndelok sampeyan kok le pecuca-pecucune kok ya ora ngerti teng pundi dununge Semar. Mang meneng. Antasena? Nggih. Kowe iki jarene candugal kuwarisan. Monggo wong dugal kuwarisan kuwi pinilih marang panguasane Gusti, pinilih dening para dewa. Ngelmumu najan kowe ketoke wong kaya ora waras nanging janjane ngelmumu kuwi ngumpuli marang sak pepadamu. Nanging lah kok epeh temen gedhoamu. Ing atase Semar lunga kok dadak takon karo Begawan Durna. Janjane aku wis ngeningke cipta ning isih ketutupan Ron Salomba. Peteng dedet lempengan, Mbak. Mula aku njaluk tulung karo sampean, sampean udune ming di dununge Semar tak golekane. Ming cukup nuduhke wae ora usah sampean tekan kono-kono. Nek Semar isih urip, papane menyang endi? Nek Semar kuwi wis ora ana, kuwandane tak gawane bali ning Karang Kadempel, ming dirukti sak tataning Panembah. Tumrap aku ngono. Kepengen goleki karo Semar kowe manteng apa pangestimu janjane Semar iki ana ing Brangkulon. Brangkulon. Jagat Kulon. Jagat Kulon Semar golek ana. Nek Semar tak goleki Jagat Kulon ora ana. Ngalor. Ngalor golek ana. Oh, ngalor. Nek ngalor ora ana. Ngetan. Nek ngetan tak oblek ora ana. Ngidul. Ngidul golek ana mesti ana. Malam Jumat kliwon, ngidul golek ana. Pergo Semar ki sok licah-licih rono tak kandhani arep tuwa kae ki sok. Kudung sarung. Men ora ketemu karo kanca kancane. Ngidul. Ngidul, ngidul. Engko tak kancani. Maton Kang Sensei. Oh, lah ngono to. Heeh. Lah nek lor kidul wetan kula ora ana, jagat iki ubeng ana. Jagat iki ubeng ana Antasena. Wisih. Wangsulane simbahke kaya wong ora maton. Kon goleki kulon lor wetan sartane kidul nek ora ana kok kon ngubengi. Nek wangsulan kaya ngono kuwi tak kira cah 5 taun wis iso, Mbah. Ning sampeyan ki pendhita. Sampeyan ki pendhita mongko kundang monyor-monyor. Nek nganti sampeyan ora iso nuduhke, ora ana cetane, aku ora trima lho. Kosek to, kosek. Iki rak Senen ta iki? Heeh. Iki dina puputing puserku. Apa kuwi? Iki dina kelahiranku, iki dina naasku. Dina sialku tak kandhani. Mula arep aku ngene kecipta ora bakal padhang kanane, mesti bakal peteng mulo Antasena. Kowe metu njaba dhisik. Metu njaba dhisik. Terus enten ana ning alun-alun negara Ngastina. Mengko aku sing bakal sumusul karo kowe sak bubaring pas makan iki aku bakal sumusul karo kowe lan bakal tak menehi ngerti menyang ngendi Semar Badrana nggone mapan. Lunga saka Karang Kadempel. Kowe tenan lho, Mbak. Oh iya ya ora bakal aku kok goroh karo kowe iki. Jur aku ki wong tuwa tok anggap simbah kok aku goroh karo kowe iki jur pendhitaku tok tak wenehke ngendi kabrahmananku tak wenehke ngendi coba. Ya. Iki tak cekeli omongane tenan. Pakdhe Baladewa, piye? Pakdhe nekseni lho. Ya, aku nekseni. Mengko nek Simbah Durna ora ana nyatane nek aku kira-kira engko ngamuk neng Sukolimo utawa ngajar karo Durna, sampeyan rasa bilani. Ora bakal bilani. Peta opaku bilani karo wong sing kaya wara. Nganggo busana pendhita, serbane putih, ketune putih, ning gunemane ora cocok karo kasunyatane. Aku ora matuk, aku ora cocok. Ya, sip ngono kuwi, Es. Mbah Patih sekseni ya. Nggih, nggih. Nek Durna ngapusi, jatosi mawon, nggih. Pun boten sah iki mesake wong ya nyatane wong ngangseni tenan kok. Pakde Durudana aku nyuwun pamit tak ngenteni ning alun-alun. Antasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Mbah. Aja goro lho. Ora bakal goro karo kowe. Pokoke sabubaring masih mangan iki aku mesti nusul karo kowe Antasena tak wene ngerti menyang ndi Semar Badrana ya. Ya, Pakde kula nyuwun pamit, aku njaluk pamit. Jaga ati-ati aja kaya bocah cilik Antasena.